Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kita berada di tempat ini dalam rangka akan menyaksikan prosesi akad nikah antara Freddy Yoga Saputra bin Sukidi Saputra dengan Andika Pelanggu Putri binti Sadimin. Tentunya kehadiran kita bersama-sama di tempat ini insya Allah akan menjadi doa dengan harapan akan menghantarkan dan menjadikan keluarga ini menjadi keluarga yang bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah. Mengawali prosesi akad nikah, kita dengarkan bersama-sama khutbah nikah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala alladzi amarana bin nikah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah alladzi ja'ala an-nikaha sunnata rasulih wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salatan wa salaman ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsiya wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raqiba an sunnati falaysa minni. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya, saudara Freddy Yoga Saputra, sebelum saudara dinikahkan dengan Andika Pelanggu Putri, saudara diminta untuk memperbaharui 2 kalimat syahadat yang tentunya diawali dengan kalimat istighfar. Ikuti saya tuntun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Allazi la ilaha illahu Allazi la ilaha illahu al-hayyul qayyum al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syahadatnya disambung. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah, Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah, dan saya bersaksi pula bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. dan saya bersaksi pula bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Baca surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saudara Freddy Yoga Saputra, sekali lagi sebelum dinikahkan dengan Andika Pelanggu Putri, diminta sekali lagi keikhlasan saudara untuk berniat. Niatkan dalam hati karena Allah, bahwa pernikahan saudara hari ini semata-mata karena Allah, dengan harapan insya Allah akan mendapat ridha dari Allah. Jadi berniat dan niatkan dalam hati karena Allah.
wakilkan kepada Bapak Imam supaya menikahkan anak kami yang bernama Andika Panggu Putri. Karena Allah Ta'ala. Ya, dengan mengucapkan kalimat Bismillahirrahmanirrahim, izin dan ridha dari Allah, saya terima amanah ini untuk dilaksanakan. Di awalnya saya bismillah, ikut bismillah. Setelah itu tunggu sampai saya mengatakan tunai karena Allah, saya kasih goyang, jawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai saudara Freddy Yoga Saputra bin Sukidi Saputra, saya nikahkan saudara dengan seorang perempuan yang bernama Andika Pelanggu Putri binti Sadimin, yang mana walinya telah mewakilkan dan menyerahkan perwaliannya kepada saya untuk menikahkan Andika Pelanggu Putri dengan saudara dengan mas kawin 1 setel emas, uang 1 juta rupiah dan seperangkat alat sholat tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Andika Pelanggu Putri binti Bapak Sadimin dengan mas kawin emas 1 setel, uang 1 juta dan seperangkat alat sholat tunai karena Allah. Saksi bagaimana? Saya? Ya. Sudah bagus, jadi saya tidak perlu ulang karena saksi juga sudah mengatakan sah. Oleh karena itu dengan mengucapkan kalimat alhamdulillahirabbil alamin, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Mari kita berdoa bersama-sama, semoga dengan disatukannya dan dijadikannya antara Freddy Yoga Saputra dengan Andika Pelanggu Putri dalam arti sudah disatukan dan dijadikan menjadi pasangan suami istri yang sah. Insyaallah sah menurut ajaran syariat agama kita, yaitu agama Islam, dan tentunya sah menurut undang-undang perkawinan yang berlaku dengan ditandai dengan adanya pengakuan dari negara lewat Kementerian Agama, sehingga terbitlah yang namanya kutipan akta nikah atau biasa kita sebut dengan buku nikah. Oleh karena itu mari kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghafir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil haya'i minhum wal amwat. Innaka ya maulana sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadil hajat. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Ya Allah, padukanlah cinta keduanya, itu cinta antara Freddy Yoga Saputra dengan Andika Pelanggu Putri, sebagaimana engkau memadukan cintanya Nabi Adam dan istrinya Siti Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Hajar. Ya Allah, anugerahkan kepada mereka keturunan yang soleh dan solehah, sebagaimana engkau anugerahkan keturunan yang soleh dan solehah kepada keluarga dan keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Wa alif bainahuma kama alafta baina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Ya Allah, jadikanlah keluarga mereka menjadi keluarga yang bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah, sebagaimana engkau anugerahkan kepada keluarga junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga yang bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wasallam alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka
Surat Al-Lail 6 talih, biar itu boleh. Ya, dengan selesainya kita ikuti bersama-sama proses akad nikah, maka mulai detik ini, mulai saat ini saudara Freddy Yoga Saputra sudah sah dan sudah resmi menjadi suami dari Andika Pelanggu Putri. Sehingga segala tanggung jawab dari keluarga Andika Pelanggu Putri beralih kepada saudara. Ya, setelah sah dan resmi menjadi suami, maka tentu ada amanah, ada tanggung jawab yang harus saudara jalankan. Apa bentuk tanggung jawab itu? Itu sudah tergambar di dalam lembar terakhir buku nikah, itu di sigak taklik. Tidak usah dibaca ya, tidak usah dibaca, tapi nanti saudara Freddy kalau duduk-duduk santai, ambil buku nikahnya, baca dan kasih dengar istrinya apa itu isinya sigak taklik. Karena sigak taklik itu adalah janji suami terhadap istri. Di dalamnya ada 4 poin isinya. Salah satu diantaranya mengatakan bahwa seorang suami wajib. Ada kata-kata wajib. Apa yang dimaksud wajib? Kalau dikerjakan mendapat pahala, tetapi kalau ditinggalkan pasti juga mendapat dosa. Sehingga kata-kata wajib itu mutlak saudara lakukan. Apa itu? Wajib memberi nafkah. Nafkah ada 2 macam. Ada nafkah lahir, ada nafkah batin. Itulah yang wajib saudara lakukan sebagai suami dan kepala dalam rumah tangga. Saya kira itu gambaran singkat. Nanti dibaca ya.
Jasa. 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 Satu. Cek lo. Jasa. Banter toh. Jasa. Cek sound low 1 2 dicoba. Cek sound, cek low, cek sound. Cek sound low, cek, cek. Cek sound low 1 2 dicoba. Oke. Jackson. Lah ngene iki Mas Kendo jodoh wah-wah.
Cek, cek. Cek, cek, cek.
sound low 1 2 dicoba. Jackson. Jackson 1 2 dicoba. Ya, acara pahargyan akan segera dimulai. Untuk para paraga mempersiapkan diri. Yang pertama badhe ngedalaken sekul rendeng. Kangge paring pakurmatan dumateng para-para paraga ingkang angayahi gati, sumangga ingkang sinaraya hangedalaken sega rendeng ya. Sesanti Mas Ri, monggo sesanti manggih kamulyan. Jackson Low 1 2.
Sumangga kadang-kadang saking mulya laras angiringi minangka pakurmatan ngedalaken sekul rendeng sekul punar awari genar tondo kamulyan Monggo Mas, Bapak Sadimin Hanampi sekul rendeng minangka dedaharanipun temanten kekalih. Bapak Sadimin wonten panggung mawon riyin. Hanampi sekul rendeng minangka dedaharan calon temanten ingkang samangke badhe ayahi adicara panggih Kembul Bujono. Ya, bisa diabadikan. Sekul punar tondo kamulyan tondo kawilujengan mugi antuk welas wilasanipun saking Gusti Kang Maha Mirah. Sampun tinampi saking Bapak Sadimin Dala Ibu daya-daya ing mriki badhe kalajengaken adicara maosaken rerantamanipun adicara kalenggahan siang menika.
dadi siji ya. Padha cetak. Ya, Cok. Padane. Di wis ah. Wis ah. Nah, mumpung rungane wis harganya. Nah, wis matikan ini. Lah engko nak acara manten entek lagumu. Lagu pun entek. Sentilewi ditambah ono. Ora mau kuwi terus. Meyer antar kuping sirek. Saiki tera-tera basi langsung pacal bal. Wis alus-alusan wis gak kanggo. Ora tau kanggo kok alus. Samping mulia. Nang ngono harus dibet. Ilang roh duluan. Iki lagi ngudil kepada Wis karo awir piye? Mulai ansu. Iki lho ke sapa iki? Peme iki. Reka, rokmu iki ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Imamil mutakin sayyidin gharil muhajjalin natahirin amma ba'du. Para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang tansah kinabekten. Para alim ulama, ustad ustadzah, santriwan santriwati, mongko rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang tansah kawula pundi. Para sarjana sujaning budi mongko dadya pandhap-pandhoming para kawula dasih ingkang tansah kawula beteni. Sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang maha bekber budi dharma, nuwun kawula nuwun sadèrèngipun kula nyuwun agunging samudra pangaksama hawe cumantaka jumeneng gempil kamardikan para handika sami ingkang nembe lelenggahan saha wawan pangandikan. Hawit ing mriki kula arsa ngayahi gati sinaraya saking kadang kula kinasih Bapa Sadimin dalah Ibu Suwarni. Anggenipun badhe netepi darmaning sepuh amiwaha putra mahargya siwi. Hanamu sadèrèngipun sumangga sesarengan nunjukaken puja puji dalah syukur konjuk dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat berkah saha hidayah sahingga kalian siang menika kula lan panjenengan sami saged makempal jumurung donga pangestu wonten bidalipun kadang kula kinasih Bapa Sadimin dalah Ibu Suwarni. Salam sarta sholawat katujuaken dumateng junjungan kulan panjenengan sami Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nuntun dumateng kulan panjenengan sami wonten ing beberan agung saha ingkang badhe dipun tenggo-tenggo syafaatipun samangke wonten ing dinten yaumul akhir. Mugi kulan panjenengan sami kadhaku dados umatipun para pinisepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang pantes sinudarsana menggah adicara pahargyan prasaja kalengan siang menika ingkang sepindhah nuninggih pambuka kalajengaken pambedoling temanten putri saking sasana busana kinanti manjing ing sasana rinengga bilih samangke ingkang hanganti temanten putri rama ibunipun penganten nggih menika Bapa Sadimin miwah Ibu Suwarni ingkang badhe dipun pratisaken samangke panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Zainuri Turyanto sampun lenggah kanthi anggana ralas temanten putri kalajengaken adicara pambedoling sekar mayang sakembaran bilih samangke ingkang sinaraya anawung krida kadang kula sepuh Bapak Parlan kadherekaken dening putra sakembaran Bagus Pendi dalah Bagus Atok daya-daya kalajengaken adicara atur pasrah sulih sarira saking kadang besan nggih menika Bapak Zainuri Turyanto
Jinajaran Bapak Sri Widodo adalah Bapak Haji Sawal. Atur panampi Suresarira saking Bapa Sadimendala Ibu Suwarni. Kasarian Bapak Soekarno SPD. Jinajaran Bapak Hendianto adalah Bapak Mono. Paripurna atur lung panampi kalajengaken menggah adicara panggihipun temanten. Bilih minangka pujaganipun penanten samangke kadang kula sepuh Bapak Zainuri Turyanto. Paripurna adicara panggih daya-daya temanten kekalih kinani manjing ing sasana rinengga tanem temanten kalajengaken adicara betimbang tanem temanten dalah kacar gucur kembul bujana unjukan bayaning kalampahan kanthi lancar wilujeng kalajengaken adicara sungkeman. Paripurna temanten kekalih sumungkem ring Rama Ibu wis antuk rumentaing pangastawa saking Rama Ibu kalajengaken adicara kirap tanep tuwuh utawi kirap kanalendran kalajengaken adicara bubakan. Adicara bubak kawah pratandha paripurna adicara pahargyan kalenggan siang menika kalajengaken adicara hiburan sasarangan kula sakadang campur sari mulya laras saking Kitha Makassar Jalan Harimau ingkang dipun dukung kalian sound system Putra Nada diabadikan video syuting Trisno Studio Sedewau saking Kota Makassar. Para pinisepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung miwah putri menggah mekaten kulawa adicara pahargyan kalenggan siang menika supados wilujeng tinebihna saking sedaya beda sumangga kita bikak sesarengan kanthi maosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakaltu Allahu la haula wala quwata illa billah. Kanthi asma dalem Gusti ingkang Maha Mirah dalem asih. Mugi panjenenganipun kadang kula kinasih Bapak Sadimin miwah Ibu Suwarni. Anggenipun badhe netepi darmaning sepuh Amisuda kang putra kekalih. Tansah pinangan rahayu nirbeda nir ing sambikala. Cinaketna saking nugrahaning Gusti. Nuwun nuwun nuwun. Bilih sampun Pepak Sinaraja pangoping temanten kasuwun lumebet ing sasana pahargyan sinambi ngrantu titi laksana adicara. Sinambi hang rantu
saderengipun kula minangka sulih sarira saking kadang kula kinasih Bapak Sadipintela Ibu Suwarni ngaturaken sugeng rawuh dumateng rombongan temanten kakung saking keluarga besar Bapak almarhum Sukidi Saputra adalah Ibu Anik Suristiawati, Ibu Anik Setiawati. Kawula suwun lenggah kanthi mirunggan sinambi ngrantu rerantamanipun adicara pahargyan kalenggan siang menika. Nggih para binisepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Langkung-langkung dumateng keluarga besar dari Bapak almarhum Sukidi Saputra dalah Ibu Setiawati ingkang andherekaken temanten kakung lumarap ing ngarsa dalem Bapak Sadipintela Ibu ing saperlu badhe angungak budaya lungit tetilaripun para binisepuh ingkang wis cinandhi ing awiyat jinempana ing maruta nggih adicara panggih. Namung sedaya para paraga dereng siaga ing gati pramila ing mriki kula sakadang campur sari mulya laras ingkang dipun sesepi kadang kula Adi Mas Rijuna badhe paring panglipur kangge miyak sepining swasana. Monggo Jeng Kartini kawula suwun jumeneng sawetawis kangge sinambi ngrantu menggah temanten anggenipun mulas wadana ngrasuk busana. Bawa sik Jeng esuk-esuk niki penake sing nyemek-nyemek sik. Bawa monggo katuran bawa setya tuhu. Monggo Jeng aku karo tak mirengaken karo ngunjuk kopi. Loh, jane nggih jumeneng kok panjenengan kok ya. Ra
yen cedak tansah Pindo mimi lan mintu no hayo bareng kang netepi wajib sida asih aku kang setya satu sing kompak aja Danang nek menengan nang nanti Danang Apa yo? nah jo menengah itu ndak ngantuk kok campur sari ki enek MC-ne kok MC-ne gak enek. Sik nemoni dayoh. Potong Mas Ringo. Iki yo MC nyambi among tamu lho. Jeng. Sing ibu tanggaku yo nak ndulur karo aku. Anjir. Mungkin tok be.
dumateng sagunging para tamu kagum putri dalam perhubungan pengantin. Kawula suwun angrabe unjukan ingkang wangsul sumadyo wonten ing sangajengan handika sami kanthi mardu mardikaning penggalih. Kancane gembrobo sok malah seketeran nih. Kalah ayo. Yes. Malah maca Yasin ya ini. Longi separuh Mas Ri. Enggak, Jeng. Ya nyoteng MC-ne rada putih kae sithik, Mas. Ah wis ngerti kuwi, Brok, Brok. MC kok ya mung lungguh, mbok ya jumeneng ngono lho. Ya golek ideran. Kayak ngerasane kopi ginastel, pegi panas pentel. Nggih ta Pak Dewagi ya. Kayak gon njaluk Pripun? lintak apa engke? Njaluk Lintang asmara. sinom, bukan. Apa? Bawa sinom. Oh, bawa sino. Yen ing tawang ana lintang. Wis nyawer ning tak selip durung sido. Aja mbok selip Pak. Nggih jajan kok sore ya nek budal rana ya. Butuh rada akeh iki. Mungkin tok Kartini Pripun? iki Pak Lurah Wagio bawa yen ing tawang ana litang sak langgape ning ya sliramu meneh iki aku menyampaikan tugas. Dane ya diselingsik ngono kok. Moh kok pokoke langsung po ngawak gedhe dhuwur lemu ndang diplekoto sisan. Men rodok. Ben rodok singset jarenan. Isuk. Paron kalih Sinambi ngrantu dereng wonten sasmita saking
para kalawangsa pramila monggo bawa yen ing tawang ana lintang sak langgame. Langko jeng Eka dari Mas Gianto Gagat Enjang engko duet nyanyi dhewe nggih saged. Pokok ya esuk-esuk ndang arep golek pasaran. Gonta ganti. Maksudnya gonta ganti pripun? Sing penting ora mbok wek. Monggo. Tukang son kok senane ndulek ya nek sepenak. Ya men banyu. Kaya Mbah Solet ta. Ya ta Mbah Solet. Seneng mulai ndulang-ndulek ae iki lho Mas Kendo iki lho Mbah. Mas Karjo Solet wis royal. Tukang sonku ki lho senengane angger wis penak diduleki. Monggo jeng bawa yen ing tawang ana lintang. Bapak Wagio. Bapak Wagio. Bantah-bantahe. Sugeng midhangetaken nggih. Pripun Pak Dewagya? Jempal pe jempole gedhe ya. Aja noleh rono lho, noleh rene lho Bos. Lah iya to. Ngono yo gak pekae piye le? Alah tanggap engko karo ndelik-ndelik. Janji kuwe le. Iki jane bawa apa ngrusak laras. Rada ngisruh saithik ngono lho, bentuk bagian. Janjiku Suarane ya apik kaya ngene kok do wedi nanggap to, Sri. Larang. Gak apa-apa Mas Danang. Nggih. Iki komplit tok pasangan iki. Lah iya to. Cocok. Sumadutra
Ampun. Ya langgame. Anu Mas Cemplon, langgam kok terus gonggomino kendange ya. Pade Samadi Sugeng Rawuh dia bengi gak doman lagu engko ping 4. Mangke Pak Samadi, bagiane panjenengan. Monggo. Yen ing tawang ana lintang. Danang muni rawi. Muni. Sing muni danang tok. Aja seketeran terus e. Gak rungkat terus. Ayo Mas Cemplon, gonggomino beneran ngantuk.
Taturan Bapak Sadimin dalah Ibu anganti temanten putri lumarap ing sasana pinajang. Kados sampun paripurna temanten anggenipun ngulas wadana ngrasuk busana dumateng Bapak Sadimin dalah Ibu Suwarni kawula suwun nganti putra temanten kinanti manjing ing sasana rinengga temanten putri Bapak Sadimin dalah Ibu kalang ajengaken samangke Bapak Suparlan dalah Bagus Pendi Bagus Antok nderekaken saking sakwingkingipun langsung bedol Sekar Mayang Sakembaran kinanti ing sasana pangrantu kalajengaken atur pasrah panampi wilujeng tindakipun temanten putri kinanti lumarap ing sasana pinajang Mas Santo dengan Mas Pendi siap siaga. Bapak Sadimin dalah Ibu anjrahing puspitara kasiring samirana mrih pus kinanti lumarap ngabyantara mring para pinundi nuringgih temanten putri Roro Ayu Andika Planggu Putri rerah ruruh angaras padha kadheraken dening Rama miwah ibunipun Bapak Sadimin dalah Ibu Suwarni daya-daya Bapak Suparlan dalah Bagus Pendi kalian Bagus Antok anganti Puspita Adi Sekar Mayang Sakembaran kinanti tumuju ing sasana pangrantu nuninggih pangrantuning temanten kakung Bagus Predi Yoga Saputra katingal Padang Hanrawang sumilak piyak katon hangilak-ilak marga agung kang tumuju ing sasana pangrantu ana sesotya coplok saking embanan mabukuh pratandha prayit ning kewuh nggih Bapak Suparlan ingkang sedya anawung krida anganti putra sakembaran ingkang angemban Puspita Adi nggih Sekar Mayang Sakembaran laju tindake sigra paring sasmita
dumateng ingkang piniji hanampi nunggih temanten kakung dalah ingkang sami umiring ganti daya-daya kinanti lumebet ing sasana pahargyan ing Sedyaharsa ngayahi adicara upacara panggih saka guru katingal tinaretes ing sesotya mubyar murup pating galebyar payayah Kartika asilih berenang prasasat ngasorake dhateng soroting Basanta maju temantenya rinengga rengga kahananing pandhapi saresah batur pamih pamigih wilis linis pita gegape tungulir kuwung-kuwung hangawengi wanguning kembang-kembang jinembangan sami pinanta-panta pinantane sarwasari pratandha paring pakurmatan rawuhipun temanten kakung Bagus Predi Yoga Pratama manggono temanten kakung mus marak sowan sigra jumeneng ing sangandhaping sasana wiwaha ya di situ saja untuk selanjutnya acara pasrah dan panampi. Binatur pasrah Kasarian Bapak Turyanto jinajaran Bapak Sri Widodo dengan Bapak Haji Sawal. Atur panampi Kasarian Bapak Soekarno SPD jinajaran Bapak Hendianto dalah Bapak Mono. Wekdal suasana kawula sumanggaken nuwun. Matur suwun nuwun dumateng Bapak Pambiyara ingkang sampun kepareng paring wedal kagem kawula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi na'maduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa min ayatihi anggolakolakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala baimakuma mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumi yatafakkarun wa qala aidan la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid sadaqallahu al-ayah. Amit pasang palimang tabi ila dina mugi sinabetno ing ila duni. Mugi kalihna kawula marak sowan wonten ngarsa handika sami. Awratipun kawula mundi dawuh ngemban wus pangendikan. Saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sukidi Saputra almarhum dalah Ibu Ani Setiawati sagotrah kula wangsa. Nuwun kawula nuwun dumateng para pepunden, para pinispuh
ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang daatuhu kawula pundi. Dumateng para alim, para ulama, para ustad lan para kiai ingkang rinten kalawan dalu tansah sinandingan kitab suci wahyuning Ilahi ya Rabbi. Ingkang minangka panuntun kiblating panembahan luhuring budi ingkang tansah tinenggo menggah petuah-petuahipun. Lan kantun dumateng para pangemban-pangembating praja miwah satriyaning negari. Sae ingkang tasih lumagang karya punapa dene ingkang sampun purna karya. Ingkang pantes nampi pakurmatan saha ingkang minangka pandam-panduming kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Boten kathah lumpen dumateng para tamu kakung sumawon putri ingkang dahat kalingga murdaning agrami. Minangka trahipun bangsa Nuswantara ingkang linambaran Pancasila pramila datan kendhat kita dherekaken monggo sareng-sareng ngenepaken raos ngeningaken cipta rasa miwah karsa kanthi manungkul wonten ngarsanipun Gusti ingkang akarya loka Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun ganjar kawilujengan katitik wonten ing kalenggahan enjing utawi siang punika kita sedaya tasih saged makempal manunggal silaturahim wonten Bale Wisma Agung, Bale Wisma Pahargyan saking keluarga pepunden kula sepuh Bapa Sadimin dalah Ibu Suwarni kanthi kawontenan sehat pinayungan karajan tinebena saking nirbaya niring sambikala. Shalawat ugi salam mugi katetepaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang ngasta rahmatan lil alamin. Piyambakipun ingkang minangka uswatun hasanah lan piyambakipun ingkang ngasta bimbingan tuntunan miyah ajaran ingkang ginelar wonten syariat agama Islam. Tentunipun ingkang kula lan panjenengan sami lampahi rinten kalawan dalunipun. Kanthi ing pangajab mugi sedaya ingkang rawuh wonten kalenggahan siang menika bil khusus keluarga panjenenganipun Bapak Sadimin, Ibu Suwarni, lumeberipun keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sukidi Saputra almarhum, Tuwin Ibu Ani Setiawati, mugi katetepaken kagolongaken tiyang ingkang pinaringan syafaat utawi pitulunganipun benjang wonten ing dinten yaumul kiamah. Dumateng para pinisepuh ingkang lembahing manah ana ing pamawas lebda ing pitutur luhur lumeberipun tamu undangan ingkang dahat kalingga murdaning agrami. Saderengipun kawula nyuwun pangapunten kapeksa wonten ing kalodhangan siang menika kawula gempil wekdal kamardikan handika sami tentunipun para tamu undangan nembe wawan pangandikan awit ing mriki kawula nuhoni minangka sulih sarira menggah taling basa saking keluarga panjenenganipun Bapak Sukidi Saputra Sagotrah kapurih ngaturaken menggah pasrah. Nanging hambuk bilih wonten kekirangan sokalpatan ugi tembang suhipun pangandikan kawula ing samangke kawula hanglenggana. Kawula namung titahipun Gusti ingkang tansah kagungan kekilafan saha kalepatan sedaya kala wau saking cubluk ing pangertosan saha kirangipun sesepan kawula. Kawula pribadi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dumateng para rawuh para tamu undangan ingkang tuhu bagya mulya. Bilih pisuwunan kula wonten ing kalenggahan siang menika wasing gati kaping 9 kula ngaturaken salam menggah taklim. Salam taklim saking keluarga besar Bapak almarhum Sukidi Saputra Sagotrah. Mugi katur dumateng keluarga besar kadang kula sepuh Bapak Sandimin dalah Ibu Suwarni kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene ingkang salajengipun pisuwunan kula sakadang wonten kalenggahan siang menika kawula kinen masrahaken utawi nglarapaken nggih menika putra jalu putra saking almarhum Bapak Sukidi Saputra Sagotrah. Monggo
kula borongaken kalih keluarga Bapak Sadimin dos pundi anggenyo nggula wentah anggenyo paring ular-ular dhateng keng putra saha keng putri ingkang nembe mawon gebyur wonten ing madyaning bebrayan agung tentunipun tasih kirang samudayanipun pramila kawula sepindah malih kawula sumanggaaken dhateng keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sadimin Sakutra. Dene ingkang salajengipun kula wau siang niki mlampah saking Wisma Jalan Sunu utawi Jalan Pontikus 127 nggih menika wonten ingkang kula asta ingkang awujud sanggan majmuan ingkang sampun wonten wujudipun kanthi pangajaping sedaya sanggan majmuk sageta migunani tumrapipun keluarga Bapak Sadimin anggenipun netepi darmaning ngasepuh wonten kalenggan siang menika. Dene saklajengipun kawula ugi ngasta ageman rasukan kagem piyantun kiagem pengantin putri mugi-mugi sageta dipun tampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang saklajengipun kawula minangka sulih atur saking keluarga Bapak Sukidi Saputra almarhum ugi ngaturaken wujudipun redana ingkang wujudipun arta nanging kawula mboten mangertosi pinten nominalipun ingkang mangertosi namung keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sadimin dalah keluarga Ibu Ani Setiawati. Dene ingkang pungkasan kawula nyuwun kanthi sanget anak bagus Predi Yoga Saputra sak sampunipun mlebet wonten wewengkon keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sadimin kasuwun hangrengkuh kados dene putranipun piyambak ampun kedadosan ingkang winastanan mban cindhe mban siladan beda-bedakaken antara putra kandung menantu sawetawis wisma pahargyan mugi-mugi kondur kula sak rombongan wiwit saking jalan cek satu cek satu dua Jackson. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Kala nuwun konjuk dumateng biyanipun para sepulan sepuh kakung putri tansah kita bekteni konjuk dumateng biyanipun para alim ulama kakung putri ingkang tansah kita bektosi konjuk dumateng biyanipun para manggalening nagari ingkang asta songsong agung pangemban wonten ing Jalan Datuk Ditiro Makassar tansah kita banggakan dumateng biyanipun para rawuh kakung putri sedanipun ingkang boten kita saged kita setunggal mawa sawiji tansah kita hormati wabil khususon dumateng biyanipun Bapak Sukidi Saputra almarhum Ibu Suwarni ingkang tansah kita hormati ugi dumateng sedanipun dumateng kadang kula muda taruna karang taruna karang tua
sedaya paguyuban 4 kabupaten Ngawi, Sragen, Sukoharjo, Klaten ugi dumateng piyambakipun para rawuh sedyanipun tansah kita hormati. Kapeksa kula nigas wawendikan panjenengan satawis menggah netepi panyuwun saking adik kula Satmin Suwarni sekalian ingkang sapuluhan nampi atur pasrah piyambakipun Bapak Turyanto pinangka tetungganipun saking keluarga ageng temanten Jalu piyambakipun Bapak Sugiti Saputra almarhum Ibu Suwarni ingkang mijil saking Jalan Sunu Makassar. Langrumiyin monggo kita sami tansah ngaturaken syukur kita dumateng dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih paring pinten-pinten kenikmatan rahmat ingkang arupi iman takwa, iman Islam barokah hidayah ingkang arupi kasarasan kesempatan saha kalujengan saengga saged mangpal wiji wonten griyanipun adik kula sadimin sekeluarga kanthi wilujeng amin. Salam selawat katur dumateng junjungan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita sampun minjang wonten jaumul kiamah amin. Panjenenganipun para rawuh sami mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Turyanto pinangka sulih sarya sepuh saking panjenenganipun Bapak Sugiti Saputra almarhum ingkang kala sampun amasrahaken dumateng adik kula. Langrumiyin kula pinangka saking adik kula, panjenengan adik kula ingkang sepisan atur panika panjenenganipun Bapak Turyanto, salam taklim saking keluarga panjenenganipun Bapak Sugiti Saputra almarhum kita tampi. Kanthi wasalah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lajeng kalih ngaturaken wilujeng rawuh alhamdulillah tindak panjenengan saking Jalan Sunu dumugi wonten Jalan Datuk Ditiro pikantuk rahmat kaliyanipun Allah tansah mahanggih rawujeng amin. Lajeng ingkang tiga atur pandika panjenenganipun Bapak Turyanto sampun hamasrahaken anak mas temanten Jalu ingkang nami Freddy Yoga Saputra putra Jalu saking panjenenganipun Bapak Sugiti Saputra almarhum Ibu Suwarni kula tampi kanthi syukurna penggalih kanthi manah ingkang remen kita tampi kanthi barakallah ridhanipun Allah. Lajeng ingkang kaperangan kalih Bapak Turyanto ngaturaken ugi syarat sarana uberampe ingkang saperangan ingkang arupi majmuan Bojo Krami saperangan ingkang arupi busana sak pangadeg ingkang saperang arupi Redana sedaya kala wau kula tampi kanthi syukur namanya sumbang sih saking panjenenganipun Bapak Sugiti Saputra Ibu Anik Setiawati ingkang sampun lumantar panjenenganipun Bapak Turyanto mugi sedaya kala dadosaken amal soleh, amal cirah mugi-mugi mangke dados barokahipun dumateng adik kula sadimin sekeluarga anggenipun mentas pitulus nggih menika anak kula Andika Planggu Putri SAP ingkang sampun kaijab kabulaken Freddy Yoga Saputra putra jalipun Bapak Sugiti almarhum Saputra almarhum Ibu Anik Setiawati ugi mangke Bapak Turyanto kang putra temanten badhe kita wisuda miturut adat Jawi to sinajan wonten Makassar mangke miturut tata cara lubya adat Jawi badhe kapanggihaken wonten ing griyanipun adik kula sadimin sak keluarga. Mugi nyuwun donga pamuji, mugi-mugi anggenipun mangke ndhawuhaken keng putra kekalih tansah winantu sagunging pangrupatan pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, pikantuk doa panjenengan sami mugi anak mas temanten kalih dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah pikantuk amanah momongan ingkang saleh lan salehah. Ingkang sanesipun ingkang sekawan pilih Bapak Turyanto panyuwun mbok bilih mangke sampun paripurna. Tata cara pahargyan ing siangna sampun paripurna badhe nyuwun lumangsir kondur wangsul dumateng dalem panjenengan Jalan Sunu ing mriki kula pinangka sulih sareng adik kula sadimin sekula namung ngaturaken matur nuwun lan nderekaken konduripun nderekaken sugeng tindak mugi-mugi kita sesanti tansah pikantuk
kalujengan katentreman saking Allah SWT ngatas dalam panjenengan sewang-sewang. Ugi saksingipun mbok bilih mangke panyuwun anak mas temanten kaprih nyuwanaken wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Sukiti Saputra insyaallah mangke Kang Putra temanten kekalih dalasan keluarga mangke badhe nyuwanaken anak mas temanten kekalih nggih menika anak kula Andika Planggo Putri SAP dalasan panjenenganipun anak kula Freddy Yoga Saputra. Mangkaten kita aturaken awit sampun ginelak wekdal. Sampun dungkap panggihipun Sri Atmaja temanten sebenarnya malih nyuwun donga pamuji Pak Tur pinasepuh mangke mugi-mugi lampahipun panggihipun anak mas temanten tansah lumampah kanthi wilujeng dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Mangkaten anggen kula nampi mbok bilih wonten kilapipun wonten keringipun nyuwun pangapunten lan matur akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna menggah adicara pasrah saha panampi kalajengaken adicara panggih ipun temanten nggih sumangga atur pisungsum tinampi dipun ambil abadikan dipun ambil gambaripun pisungsum saking kadang besan sampun tinampi Mas Sugeng tolong mic-nya dipun pendet Mas Sugeng. Salajengipun Bapak Triyanto minangka pujangga panganten sampun siyaga enggati sedaya abon-abon ubur ampene panggih. Daya-daya panggihipun temanten kekalih arsa tinampan kanthi adat Widi Widana Jawi miturut Kraton Surakarta Hadiningrat. Nyuwun pangapunten Pak D dipun paringaken ibunipun sampeyan ampun beto arta. Wong lenang ra iso mengke malah. Tindaking temanten kekalih antuk donga pangestu saking para pinisepuh. Para warga Gatrah Kalawangsa, Cinandra Pindha Cantaka munya ing wanciri wis. Wus dumugi mangsa kala dumawahi kodrat saking Gusti ingkang Maha Welas dalah Maha Asih. Nalika semana ana titahing Gusti ingkang asipat priya sesilih bagus Freddy Yoga Saputra putra saking panjenenganipun Bapak almarhum Sukidi Saputra dalah Ibu Ani Setiawati kang wis tinampi tresnanira marang Sang Dyah Ayu Andika Planggo Putri sarjana ahli pratama putra saking panjenenganipun Bapak Sadimin dalah Ibu Suwarni. Saya caket temanten kekalih sigra ambalang gantalan ingkang dumadi saking suruh ingkang matemu rose binalang tumibeng ing dodoning temanten kekalih tumiba jatine katresnan bagus yoga dalah Roro Ayu Putri daya-daya sang pujangga paring sasmita dhumateng temanten kekalih mangkono temanten kekalih sigra hanyaketi ing sasana panggih tangkep asta pratandha pitepanganipun temanten kekalih bagus yoga dalah Roro Ayu Putri. Daya-daya sang pujangga Bapak Zainuri Turyanto
ngedalaken mantra sakti nyuwun mring Gusti Kang Maha Kuwasa mugi tembene Kang Winisuda dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah daya-daya pinupukan toya wening ingkang medal saking Kendi Pratala ing pangajap nggih bebrayan tansah manggya ayu hayem angayomi rahayu nirbeda nir ing sambikala daya-daya temanten putri jumengku sungkem mring garwa tondo bektine marang kakung mangkono jumangkaing suku temanten kakung amidak tigan pecah saknalika pecahing tigan ambabar warna seta miang abra ingkang hawarna seta dumadi saking temanten putri utawi ibu ingkang hawarna abra dumadi saking temanten kakung utawi bapa manunggal nyawiji dadi putra dalah putri ingkang soleh lan solehah daya-daya sang Dyah Ayu amiji samparane ingkang raka kanthi kebak pelas asih sutresna mawi toya sekar setaman mawar melati miwah kanthil yen to inawar ing tembung manis mugi temanten kekalih tansah kumantil kanthil ing padaning netra tumanem ing tungtunging nala daya-daya temanten kekalih minggah ing satinggiling pasangan linuhur kaya-kaya wis tanggap ing sasmita yen wis dadi pepasanganira yen wis dadi jejodohanira ingkang kaket reket ringgang gula kumepyur pulut datan ginggang sarambut pinara sasra kedua mempelai telah menjalani prosesi injak telur basuh kaki sehingga Bapak Sadimin beserta Ibu memberikan selindur ikat tali neng katresnan pengikat sebuah cinta kasih dari seorang laki-laki dan perempuan yang telah menjadi suami istri. Daya-daya Bapa Sadimin dalah Ibu Suwarni paring selindur dumateng ingkang putra temanten kekalih minangka paningset pangiket talining katresnan kinanti lumarap ing sasana pinajan tindake tansah anglaras maya ingkang sinedya Bapa Sadimin dalah Ibu Suwarni yen ora ngentas pitulus kang putra temanten kekalih
rumaos bongbong mongkok penggalihipun Bapa Sadimin dalah Ibu Suwarni kaya-kaya karuban ing memanis kaluberan segara madu kajungkrukan wukir sari daya-daya Bapa Sadimin dalah Ibu Suwarni animbang bobot katresnanipun temanten kekalih ladrang temanten tumiring Bapa Sadimin dalah Ibu Suwarni nggenipun nimbang bobot katresnanipun putra temanten kekalih piye bapakne kulup anggonmu nimbang marang putramu kekalih bapakne kulup padha abote bune sampun tinimbang bobot katresnane temanten kekalih tan beda tan ana bedane putra piyambak dalah putra mantu tunggu Mastur ya, tunggu aba-aba dari kami. Paripurna Bapa Sadimin dalah Ibu Suwarni anggenipun amisuda kang putra wis tinimbang bobot katresnane tan beda putra mantu dalah putra piyambak tinanem ing satinggiling pas pinajang sasana pinajang jero tancepe dhuwur kukuse muga adoh kuncarane kembul bujana badhe katindakaken anu Mastur mbok malih kadang besan sampun wonten kasuwun rawuh nggih monggo Bapak Soekarno SPD kawula suwun mapak besan mari kangen Masri Bapak Soekarno SPD dalah Ibu kawula suwun nganti kadang besan lumarap ing sasana pinajang hawit hamirsani putra temanten kekalih anggenipun arsa kembul bujana kembul nadah mari kangen
Pus kinanti lumarap ngabiyantara kinanti rawuh kadang besan wonten priyipun Bapak Sadipun dalah Ibu Suwarni kadharaken dening Bapak Soekarno SPD sanes Ibu untuk Karang Taruna kami persilakan untuk memasukkan pisum-sum saking Kadang Besan. Monggo Kadang Besan katuran rawuh katuran pinarak lenggah wonten ing sasana pinajang sesarengan paring pangestu dumateng Kang putra kekalih. Sampun rawuh Kadang Besan katingal pepak Sinaroja ing sanginggiling sasana pinajang daya-daya putra temanten kekalih arsa kembul bujana kembul nadah donga paring pangestu dhumateng temanten kekalih munggah tansah manggih wilujeng nirbeda nir ing sambi kala. Monggo Bapak Turyanto kawula suwun pratirsaken leladi dumateng temanten kekalih anggenipun arsa kembul bujana kembul nadah kembul bujana temanten kekalih arsa dedaharan mawi sekul jenar awarni punar sekul punar awarni jenar lelambatan ulam pindang ati antep dulang dinulang temanten kekalih daya-daya unjukan daya wening minangka ngecali seseret kang tumanduk ing jiwa angganing temanten kekalih dedarahan lahir mangkono ingkang awujud boga wastra
gedarahan batin piwulang ingkang becik miturut agama ingkang rinasuk unjukan daya wening minangka pralambang kawruh lan ngilmu dalah dadi lambanging urip lan panguripan muga temanten kekalih tansah tinuntun dening reh kautaman ngangkat derajat luhuring para keluarga miturut agama ingkang rinasuk mangkono temanten kekalih wis lenggah ngasuh sawetawis sakwusnya nglampahi upacara kacar kucur kembul bujana kembul nadah lenggah jajar sumanding pindha raja sedina ratu sedalu sinambing ratu adicara sungkem samangke temanten kekalih sampun lenggah Bapak Sinaroja kaadhep dening Rama Ibu ingkang tansah paring donga pangestu mugi rahayu genira bebrayan Roro Ayu Andika Planggu Putri dalah Bagus Predi Yoga Saputra sampun Bapak Sinaroja Rama ibunipun temanten kekalih daya-daya ingkang putra temanten kekalih arsa nyuwun donga pangestu mrih raharjaning genira bebrayan Bapak Suparlan kawula suwun lolos duwungipun temanten mijiling waspa hawit dineres saking gedene rasa tresna linolos duwung ageman temanten kakung Bagus Yoga daya-daya Bapak Turyanto meratitesaken temanten kekalih genira asa sumungkem mring Rama Ibu daya-daya Bagus Yoga anganti keng garwa kinasih lumarep ngabiyantara mring Rama Ibu duh Rama Ibu bekti kula mugi kunjuk Rama Ibu kula ingkang putra ngaturaken sungkem pangabekti saha nyuwun donga pangestu anggen kula bebrayan Rama Ibu mugi antuk berkah saking Gusti Kang Maha Kuwasa iya ger anakku cah Bagus sira Predi Yoga lanjur anakku cah Ayu Putri Rama Ibu wis lega lila lan legawa
tak pangestoni yo ngger. Tak suwunke mring Gusti muga bebrayanmu langgeng salamiya. Tinebihna saking sedaya rubeda. Cinaketna marang nugrahaning Gusti yo ngger. Nuning Rama. Kula pundi ngangge asta kekalih kula pundi ing mustaka mugi dados jimat paripik. Andayanana dumateng kula kang putra kekalih Rama Ibu. Iya ya nggir. Pesene Rama Ibu duga-duga digawa ati-ati aja keri ya nggir. Pas padha ing laku. Apa darunane menggah temanten kekalih sumungkem ring Rama Ibu. Sumungkem ring Rama eling duk kalane dadya lantaraning tumuwuh ingkang sembada angukir jiwa raga. Sumungkem ring Ibu eling duk kalane dadya papane yoga brata saklami nawa candra basa ari. Saha angleliting kalane semana nganti dewasa nganti tumeka ing papan daud. Mangkono temanten kekalih wis antuk rumentaing pangastawa saking Rama miwah Ibu. Kanthi kebak ing welas asih dalah sutresna. Katingal gawang-gawang ing batos. Mijiling waspa. Hawit dineres saking gedene rasa tresna saking Rama Ibu. Sanadyan to katingal karantan sumedhot ing batos. Hawit antuk nugrahaning Gusti. Wahyu jodho Jatmika. Ananging tansah bombong ing mongkok, bombong ing penggalih. Awit kang putra kekalih wis sembada daup. Sinengguyung dene para warga Gotrah Kalawangsa. Ingkang sreda hangestreni daupira. Daya-daya bangkit sinayutan. Pindha adeke wreksa waringin ingkang kukuh bakuh bangkit angentasi karya. Mangkono temanten kekalih sigra lenggah jajar sumanding ing satinggiling kursi Rinengga. Sirna sipating janma pindha nalendra muda kang wis siniwaka satuhu. Sadimin dalah Bapak Ibu Setawati, Bapak Ibu temanten kapundhut gambaripun. Anakku
Yuga sarta putri temanten sakloron muga tansah rukun saklawase ayem tentrem lan sugih rejeki kinanjar lestari dening Allah agung. Salajengipun dumateng sedaya Bapak Ibu rombongan temanten dari keluarga Ibu Setiawati, kawula suwun foto-foto pangeston sekalian jumurung donga pangestu dumateng temanten kekalih. Ing mriki Bapa Sadimin setelah Ibu Suwarni ngaturaken agunging panuwun hawit rawuhipun saha donga pangestunipun mugia saged andayanana dumateng temanten kekalih anggenipun gebyur ing samudraning bebrayan mugia tansah manggih rahayu nirbeda nir ing sambikala hayu hayu ulah ahayu. Monggo foto-foto pangeston Bapak Desa Mati Mas Sugeng, Pak De Hardiman, Pak De Gito dari grup semua Among Tamu Klaten dan Sragen. Sak lagu sak pupuh wae baru salat luhur. Kadong tresno monggo jeng Eka Sanjaya. Keluarga besar dari Ibu Setiawati, keluarga besar dari Bapak Dimen, monggo foto-foto pangeston. Cek, cek.
Kacaane Sarawak asri cerobak tenaga tanisa Matur suwun. Para pinisepuh sesepuh sumrambas agung ing para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Kados sampun ndungkap pitiwanci salat luhur pramila adicara pahargyan kasegek sawetawis. Sabibaripun sembah luhur samangke kalajengaken malih. Kawula nuwun. Untuk foto-foto keluarga kami persilahkan lanjut dari dua keluarga Mas Bapak Sadimin adalah keluarga besar Ibu Setiawati. Monggo kru mulya laras daharan siang rumiyin sepados rasa. Apa, Duk? Mangan ose men banter suaramu. Kepindes mau le, kan cara pancing lu. Jadi mau kerjaan ngubang ya. Anak cilik gede yo golek dhewe. Lek mosok yang jeneng ora gede. Lah senengane dodo, Dik.
biyenmu perayo Ambon. Pilido. Pengen nyempong biyen ora Ambon kan. Libido ku ya Ambon. Apa? Apa libido? Apa? Dilido apa? Libido. Dildo. Libido. Malam kuwi ya malah kedua. Hah? Dulu. Kan untuk milih ukuran. Mas, geleng Mas. Kena balung. Oh, Tia Monica. Kumbar yo kumbar. Enggak. Wis mencari plastik iki. Biar digo. Arep digo Mas Kendo ya. Wis ngopo to nang kowe Ambon nek wis ngono Ambon. Lha kuwi bagiane anu tukang son kok ya, Mbon mujibo. wis ngono kuwi Ambon. Bagian penyanyi yo ngarep kae. Sontek. Iki sing nggawa ayam sapa? Hah? Nggawa ayam. Aku nglengake wis tak resiki. Ayam iki. Kok kono kuwi nang kuwi kan batinku kayak isine akeh bareng aku nglengake mulih lho lho. Kayak nang dia. Digo Pak Depong ya. Apa ini bojoku aku kok bojoku. Alah. Cetok nang. Cetok. Mbah aku bojoku kene lho. Piye to? Kok nang mana? Mbah. Rong bar ya dibuteli. Ya aja kabeh. Aja kah. Wes guys. Aku ketho bojo, kuartane bojoku kono. Bojo wae koyo ngono tukokne sing Penyanyi kondang terima. lho ya rupane ngono wae bojo malah asam urat wingi ora munggah. Kowe kesana bojoku kono tok kanan. Lah ya malah asam urat gak iso munggah rugi. Ijek iso ya anak 37. Keluar lu tidak bisa. Yuk. Wah nek rek. Oh, Tia Monica. Kamu kapan saja? Semua itu kan di tahun coba Kosong ya ndek. Anu esuknya golek ya ora enak. Belum bongkar Mas. telepon gue ngakon golek cik. Bisa ngakon kok telepon. Salam. Arep ora? Ayo coba hitam manis. Ngombe nah. Tes jempung ya jelo. Nah. Coba. Oh. Akhir-akhir tenang buat tenang. Buat tenang.
Bukis gunungnya lho. Ayo mampir Bukis. Prei. Tutup. Salah telepon eplon. Nah. Ya wis. Dik. Iya.
Nggih para pinisepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung mewah putri ingkang kinurmatan. Kados sampun ndungkap paripurnaning salat luhur pramila adicara pahargyan badhe kalajengaken. Dumateng Bapak Turyanto dan pembawa kembar mayang Saudara Pendi dengan Saudara Antok untuk siap-siap membawa kembar mayang karena acara kirap akan dimulai. Oh nggih, nembe bancaan sik Sri.
Lalu timbang lokal mlaku turun dalan. Lune anu apa rantengnya. Juli to, tak tempatnya semes. Lemburi no, anu abotnya abol. Iya. Ngomong tak gunenge. Aku ngerti pisan nyanyi nang capisan bener nang angkatan laut. Nyali kok bener no. Nanti dikai wong panggowa apa Pak? Sopo keren arane Pak Sam. Gimana campursannya Mas Guno? Ayo sukses. Ayo mau sukses, belinya bekas di sini semua. Jadi Guno kan kok jual Pak Salam. Ini jual di opo di pokok kosongan kurang-kurang yo jual di sini. Jadi aku kompres itu kono mau gimana? Mangat sing dua channel itu mati ini bisa dilawan lagi. Nggih sagunging para tamu kakung mewah putri ingkang kinurmatan. Nglajengaken menggah adicara kirap dumateng Bapak Turyanto. Kawula suwun mratitesaken menggah tata tataning kirap. Untuk saudara Pendi dengan saudara Anto kami persilakan ke depan pelaminan untuk membawa kembar mayangnya. Nanti
pengantin dulu, baru pembawa kembar mayang, baru Romo ibunipun temanten kekalih. Nah, kadheraken para paraga ingkang badhe nderek ngombiyongi kawula semanggaaken. Jinambi hanguntapaken nderekaken kondur para pengombyong temanten. Ing mriki Bapak Sadi Mindala Ibu hamung nderekaken sugeng tindak sugeng kondur jumurung donga pangestu. Mugi-mugi wilujeng dumugi baliwismanipun sowang-sowang. Monggo kembar mayang dipun pendhet rumiyin dipun astakaken dumateng satriya kembaripun Mas Pendi dengan Mas Antok. Kang minor yang jagat raya. Koro karo jengeka. Mustinata tata tataning kirap nulat edi endahing budaya luhur. Bapak Ibu tamu undangan ndak usah naik ke pelaminan dulu karena pengantin mau kirap. Monggo temanten ing ajeng piyambak temantenipun kadheraken kembar mayang ing wingking piyambak ingkang dados petiting lampah Rama ibunipun penganten kalian kadang besan. Pandam sumuluh ing sakjroning pawiwahan. Dasar penganten anyar cahyane gilar-gilar gandeng reruntungan. Bagus Predi Yoga Saputra. Sekalian garwa Roro Ayu Andika Planggu Putri. Cinandra Pindha Nalendra Muda Waks Musiniwaka Satuhu. Kuwung-kuwung hangek kuwung ambabar teja mandamaya. Yen tan kuciwa memaninge melok ing wadana sumunu agilar-gilar pindha kencana binabar. Sunaring netra andamar kanginan. Nuniki temanten putri Roro Ayu Andika Planggu Putri. Angagem kebayak landung sunulam ing benang rukma. Mila sang Dyah Ayu Pindha garwa Prameswarinata. Cecunduk pinentra wulan tumanggal kekalung puspita rinonce. Kumlawer tumibeng ing dada lir naga taksaka mangulet rumambat. Temanten kakung Bagus Predi Yoga Saputra. Angagemah kutha Hawarna Kresna. Pinalipit ing rukmi ginepeng kekalung puspita rinonce kumlawer tumibeng ing dada lir naga taksaka angalon lampah. Angagem pusaka pinilih saking empu ingkang pinunjul. Mangkono minangka dadya pamoring gesang. Gandeng reruntungan
kaket reket renggang glo kumebyur pulut datan ginggang sarambut pinara sasra tindak ira pinayungan sekar mayang sakembaran ingkang sinebat Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru kinanti dening jejaka kekalih Bagus Pendi dalah Bagus Antok minangka petiting lamah Rama ibunipun penganten Bapa Sadimin dalah Ibu Suwarni kalian kadang besan genira lumampah nepak tilas sang sarjana sujana kang wis pinastika mus cinandhi ing awiyat jinempana ing maruta patembayane ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayane mangkono temanten kekalih laju tindak ira sigra tanem tuwuh ing sangajening sasana wiwaha Mastur karo Mas Lan joget nganti temanten lumebet ing sasana rinengga pindha angudang anak Bapa Sadimin dalah Ibu Suwarni monggo Pak Toryanto Bapak Suparlan joget sinten mawon monggo ingkang nderekaken kirapipun temanten Pak Anis maju mati nak lanang dhewe nak wedok dhewe lanang wadon padha wae besok pintar sekolahe aduh sayang monggo yen dari mana datangnya cinta dari sawangan doron ningali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati aduh sayang tembok teng calone jare kapok kok jaluk maneh gunung mana yang paling tinggi tidak melawan gunung Merapi dukun mana yang paling sakti tidak melawan diri sendiri aduh sayang sayang ngetan paling ulon apa setiane kelakon oke ngetan bali ngulon apa sediane kelakon sampun kelakon sedianipun Bapak Sadimin dalah Ibu anggenipun ngentas pitulus kang putra temanten kekalih adicara salajengipun Bapak Sadimin sekalian Ibu kadang besan lumebet wonten ing ruang tamu untuk adicara bubaan dan temanten kedua menerima tamu dan foto-foto keluarga. Saya panggil Pak Desa Madi untuk maju ke depan panggung campursari. Monggo Pak Desa Madi.
Yang maju ya, iki wis rampung pahargyan. Bubakannya di ruang tamu. Monggo Bapak Toryanto ingkang badhe mratitisaken, Bapak Sadimin dan Ibu Kadang Besan kawula suwun lumebet ing ruang tamu untuk adicara bubak utawi mekar. Nyanyi bos. Tadi malam ndak dapat jatah. Wes cocok, iki reng nyambut gawe karek jenglina tok. Lina to, ayo Lin, nyambut gawe Lin. Kowe rene kon nyambut gawe, ora guru kon mangan Lin. Ya mangan ya nyambut gawe, ya ngombe. Iki tanggo hibur karo koncoku sing agek galau. Sapa? Pak Dewa Gia karo Mas Sugeng iki. Oh, ndar aku nek Karjo Solet. Oh, kono wis duwe dhewe kok. Kaya arek tinju to Lin setanmu. Napa? Gayamu kaya arek tinju. Alah santai mawon. Oh, ngono to. Apa Mas Karjo? Iki rada gelo iki Lin. Awan iki mangkane aku njaluk langgame gelo. Napa nggih? Iya. Napa Mambenge aku ora iso. Ora entuk lagu. Lagu dadi aku gelo. Tetep tak enteni. Pripun? Asoy. Langdang mriki no. Ora mlenjani Mas Rianto. Mangga. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu.
semangati padha kurang vitamin tolin iki ya. Ika barang ya ngantuk kawane. Mangga. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu. Yen pancen ditinggalake. Gawe gelo ati salawase. Saiki diselani sik kangge bubaan. Pundi celina mikipun monggo Mas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Wala haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa min ayatihi angkolakolakum min angkusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawadatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidzon la ing sakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna adzabi lasadid. Shadaqallahul azim. Nuwun kawula nuwun dumateng para pepundhen, para pinisepuh ingkang nggung mastuti dumateng pepaweaning kautaman ingkang datuh kawula pundi. Dumateng para alim, para ulama, para ustad lan para kiai ingkang rinten kalawan dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi. Ingkang minangka panduming kawula dasar ingkang pinundi. Pankantun dumateng para bapak tamu undangan kakung Sumanwa Putri ingkang daat kalingga murdaning akrami. Minangka trahipun bangsa Nuswantara ingkang linambaran Pancasila, pramila datan kendhat kita tansah ngajak sareng-sareng ngenepaken raos tuwin ngeningaken cipta rasa miwah karsa. Kanthi manungkul wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan saha kanugrahan katitik wonten kalenggahan siang menika kita sedaya tasih saged makempal manunggal wonten bale wisma pahargyan saking keluarga ageng panjenenganipun pepundhen kula sepuh Bapak Sadimin dalah Ibu Suwarni kanthi kawontenan sehat pinayungan karajan tinebihna saking Sengkala Rupido. Sholawat ugi salam ugi katetepaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
piyambakipun ingkang ngasta rahmatan lil alamin, ugi piyambakipun ingkang ngasta bimbingan tuntunan miwah ajaran ingkang ginelar wonten syariat agama Islam. Tentunipun ingkang kula lan panjenengan sami lampahi rinten kalawan dalunipun. Kanthi ing pangajap mugi sedaya ingkang rawuh wonten ing kalenggahan dalu punika. Bil khusus keluarga Bapak Sadimin dalah Ibu Suwarni saged kagolongaken tiyang ingkang pinaringan syafaat utawi pitulungan pun benjang wonten ing dinten yaumul qiyamah. Dumateng para pinisepuh sesepuh lumeberipun tamu undangan ingkang tuhu bagya mulya. Paripeksa kula ing mriki kap badhe gempil wekdal kamardikan andika sami awratipun kawula ngemban jejiban luhur kapurih ngaturaken menggah adicara bubak kawah. Nyuwun donga pangestu dumateng para pinisepuh lumeberipun dhateng tamu undangan. Mugi anggen kawula nindakaken jejiban luhur ngaturaken acara bubakan ingkang kasandang panjenenganipun Bapak Sadimin dalah Ibu Suwarni sageta pinaringan rancak lancar tinebihna saking sengkala rubeda pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Niatin sun badhe bubak kawah. Ingkang kawula bubak simpenanipun Bapak Sadimin dalah Ibu Suwarni. Ingkang arupitaya tirta ning Den Wadahi Cupu Manik Astagina. Wonten ing Gedhaka Kencana tutupipun Sabar Narima. Kancingipun tali rasa tuwuh dilima mentah wonten ing kayu koldi. Sri pingenang enten Syarimbit badhe hambangun kutha Binangun. Sajroning kutha Binangun wonten Bunggul Kencana. Petetanipun turangga sejati pinetik tan kenaning owah sininggol tan kenaning alum. Nggih menika para tamu undangan dene petetan menika penetanipun Dewa Natak Sanga. Kersane Gusti Allah Gusti ingkang Maha Kuwaos badhe katurunaken wonten ing ngarsa pada kagem ngarak Sri Pinanganten sekalian. Pangarakipun Sri Pinanganten sekalian kadherekaken para midodara saketi kirang sawiji jangkepipun Nyai Dukun Sejati. Jinabingan malaikat 700 sekawan ingkang winastan kayu klepu Dewa Ndaru parijata kencana gedang emas debok suwasa kang wus wuwuh cindhe mila kadamel ngarak Sri penganten sekalian. Sri penganten sekalian tinindungan derajat angsal syafaat kaumumaken para nabi dalah para wali mewah dipun sekseni para sesepuh mewah haji sepuh tamu undangan kakung Sumarno Putri. Sri penganten sekalian tinindungan kembang cempaka sawakul kasumpingan kembang sepasang kapit sendang pancuran kasandingan sendang kang agung kersanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos long gadung tumelung njaluk rambatan wong liya dadi sedulur tan kena pisah saklamiya. Pegaring songsong agung sareng kalian binukaing wanara kang tinutup niki kinarya birat kanang ilo-ilo pepalining para kina awit mahargya atmaja netepi darmaning asepuh mantu pisanan. Bapa Sadimin dalah Ibu Suwarni kepareng hambubak kawah mbuka resmining Dewi Pertimah
kang katon cahya sekembaran kang sayoga winastan gendaga kencana setunggalipun ingkang winastanan gendaga mulya binika ing kanang gendaga kawuryan mijil cahya seta kalawan cahya reta sinebat cupu adi mandalika dumadosipun saking pakartinipun bapa cahya rekta sinebat cupu manik astagina dumadinipun saking pakartinipun ibu cahya manunggal kekalih temah manunggal ing guwa garba ibu Suwarni saking dayaning rasa mulya saking kaliyan dawuhing kala mangsa keparenga Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos hamaringi wiji sejati dhateng Ibu Suwarni kelajeng nggarbeni kanang kama ngambah ing alam eka kamandhanu kalih candra ngambah ing alam dwi panunggal dene tigang candra ngambah ing alam triloka maya katelah alam gondar gandil sisip sembiring kirang bejanipun saged rentah sepisan gagar wigar anggenipun nggarbeni Ibu Suwarni nanging saking agenging pangatos atos sip jabang bayi kawawa ngancik ing sekawan wulan linampahan kawawa ngambah ing alam catur hangga jati walagang rumegang ing guwa garba nipun awit kadayan saking sari-sarining bumi geni banyu lan angin sumusul gangsal wulan linampahan si jabang bayi ngambah alam Pancayitna jati si jabang bayi sampun pinaringan gono bau sumusul 6 wulan linampahan si jabang bayi kawawa ngambah ing alam Satloka jati ing alam punika para sesepuh tamu undangan sampun pinaringan sifat jangkep sumusul 7 wulan linampahan si jabang bayi kawawa ngambah ing alam Sapta kawawa jati ing alam punika mbok bilih si jabang bayi kababar saking guwa garbenipun Ibu Suwarni si jabang bayi sampun saged walaya jati temah mulya awit si jabang bayi sampun pinaringan pancandriya jangkep ananging ing alam punika si jabang bayi dereng wancinipun lair duk nalika ngancik 8 candra linampahan ngancik ing alam hasta sabda jati si jabang bayi patrap semedi maladi hening sedakep salugu yoga nutupi babahan Nawasanga ngeningaken pancandriya kanthi mandeng pucuk ing grana sekawan binirat sayuga sinidikara nut laksitaning Herawana katrimah semedinipun duk nalika ngancik ing 9 candra linampahan wonten ing alam Nawapurna jati salajengipun Nawa Candra Dasa Hasta minyak langse Mandragili lahir cenger si jabang bayi kababar saking guwa garbenipun Ibu Suwarni lahir si jabang bayi sinarengan sederek sekawan marmarti kakang kawah Adi-ari kakang kawah Roh lan Ari-ari mijil saking guwa Margahina si jabang bayi mijil pawestri wonten ing kalenggahan menika dipun paringi tetenger kusumaning ayu Andika Planggu Putri SAP salajengipun datang kacarios pamarsudinipun tiang sepuh ing kagungan tuwin kang kasarasan ing dinten pinilih wonten ing dinten Ahad Legi Surya kaping 17 Agustus warsa 2000 langkung sampun hamiwiti gebyur ing madyaning bebrayan agung sampun kajinatuh krama kalian anak bagus Predi Yoga Saputra
putra Tanoyo saking panjenenganipun Bapak Sukidi Saputra almarhum dalah Ibu Ani Setyawati. Ingkang sampun ijab kabul miturut satataning negari lan daup miturut satataning adat widi widana kang sinengker wonten ing laladan Jalan Datuk Ditiro 1 Makassar mriki. Sri pinganten sekalian badhe mbikak gedhong kiblat sekawan gangsal pancer ingkang kaleres dipun lenggahi. Saklajengipun anak kula Sri penganten sekalian badhe mbikak gedhong ingkang wonten wetan papanipun. Gedhong putih werninipun peparinganipun Sang Bapa. Dene isen-isenipun beras, perak, timah, sloka lan sanes-sanesipun sedaya kala wau pirantos anak kula penganten sarimbit ingkang sampun ngebyur wonten ing madyaning bebrayan agung. Salajengipun Sri pinganten sekalian mbikak malih gedhong ingkang wonten kidul papanipun. Gedhong abrit werninipun paringanipun Sang Ibu. Dene isen-isenipun dandang, kendil, kencing, tembaga, perunggu lan sanes-sanesipun sedaya kala wau ugi kangge kebetahanipun anak kula Sri penganten ingkang nembe mawon bangun wisma enggal. Salajengipun anak kula Sri penganten dereng marem buka malih gedhong ingkang wonten kilen papanipun. Gedhong kuning werninipun peparinganipun Sang Kaki. Dene isen-isenipun Mas Picis Inten Raja Brana. Sedaya kala wau kangge pirantosipun anak kula Sri penganten anggenipun bangun brayat enggal. Sri penganten sekalian tasih dereng narimah malih mbikak gedhong wonten wit ler papanipun gedhong cemeng werninipun peparinganipun Sang Kaki. Dene isen-isenipun pacul arit dandeng pecok linggis lan sedaya kala wau minangka wesi Pulosari ing benjangipun dados pirantosipun tetanen anak kula Sri penganten sekalian. Salajengipun anak kula Sri penganten sekalian dereng narimah malih mbikak gedhongipun ingkang wonten tengah gedhong kebak werninipun mencep ingkang sampun pinayungan songsong tunggul agung peparinganipun Gusti ingkang Maha Kawaos. Dene isen-isenipun mengku donga slamet kersanipun Gusti ingkang akarya jagat. Suradira Jaya Ningrat lebur dening pangastuti sapa sing miwiti Allah wahyuning bakal sirna. Sirna merga layu. Mekaten menggah anggen kula ngemban dawuh mratitisaken adicara mbubak kawah ingkang kasandang saking keluarga ageng panjenenganipun Bapa Sadimin dalah Ibu Suwarni. Wonten gonyak ganyu ing ngatur, wonten tumpang suhipun pangandikan kaula titahipun Gusti ingkang tansah kagungan kekilapan kaula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun kula badhe hamedharaken menggah sesaji bubaan. Sesaji bubaan menika wonten kalih werninipun. Ingkang sepindah wujudipun toya zam-zam. Nun inggih toya Perwitasari ingkang winastan toya zam-zam sekekembaran ingkang minangka badhe karaosaken kalih Bapa Sadimin dalah Ibu Suwarni sekalian kadang besan. Dene raosipun benten-benten kantun sinten ingkang ngraosaken kawula mboten saged nentokaken. Wondene ingkang angka kalih wonten ing Gendhaga Kencana winastan kuali tutup sak sekembaran. Sejatosipun kuali tutup sak kekembaran menika wadah guna kayanipun Bapa Sadimin dalah Ibu Suwarni. Wondene wadah ingkang nomor kalih wadah bahan mentah dene isen-isenipun
pari jagung, kenthang kimpul, wi gembili, gadung walur lan sak pinunggalanipun. Salajengipun nuwun inggih wadah ingkang sampun mateng dipun masak piantun setri dene isen-isenipun wajik, opak, jadah, rengginang lan sanes-sanesipun. Mekaten kala wau menggah anggen kala hamedharaken acara bubaan wonten kalenggahan sang menika wonten kalepatan samudayanipun sepindah malih kula nyuwun pangapunten. Saderengipun kula lajengaken kula nyuwun senjata pitulung dhateng Bapa Sadimin dalah Ibu Suwarni, Bapa Marno dalah Ibu Anik Setyawati, monggo kita bikak sareng-sareng wonten ing kalenggahan siang menika napa leres napa mboten ingkang kawula aturaken wonten ing ngajeng. Isen-isen pun gendhoga sampun kula sebataken. Menika monggo kita sareng-sareng bikak kula nyuwun dhateng Bapak Wiro Pradangga anggenipun bikak gendhoga kencana dipun srepek kalih gending sampak. Nggih, saderengipun mangke rumiyin kula pratitisaken rumiyin. Bapak Sadimin saking niku pojok kanan. Bapak Marno pojok kiri. Bu Warni saking mriki nggih saged niku nggih. Monggo Bu Ani. Pun siap Bapak Wiro Pratangga. Terus nggih. Oh nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niatin sung buka. Ya. La. Nggih. Nah. Wonten ing kalenggahan siang menika jangkepipun wonten ing dinten Akad Legi Surya kaping 17 Agustus 2000 langkung Bapak Sadimin dalah Ibu Suwarni sampun mekar nggih. Dados saklajengipun kula badhe mirsani menggah isen-isenipun gendhoga napa leres ingkang kawula aturaken wonten ngajeng punapa mboten. Lah menika gendhoga sampun kabikak. Monggo dipun seskeni Bapak Sadimin, Ibu Suwarni, Bapak Marno dalah Ibu Anik Setyawati bilih isen-isenipun gendhoga menika wonten uwi, wonten gembili, wonten kawak, wonten jagung kawak, wonten kenthang walur kawak lan sanes-sanesipun. Nanging sak kawak-kawakipun isi gendhoga kencana menika tasih kawak pengantin saripit. Nggih. Ijik kawak Kartini. Nggih. Dados sing ingkang saklajengipun kawula badhe mratitesaken bilih menika wonten toya zam-zamipun Indonesia. Toya zam-zamipun Indonesia menika ingkang arupi toya Perwitasari utawi air kelapa utawi toya degan. Kula mboten mangertosi menggah dos pundi raosipun. Monggo Bapak Sadimin menika toya zam-zamipun Indonesia, toya Perwitasari kita tuang wonten ing cangkir langsung mawon dipun icipi. Rumiyin Bapak Sadimin. Sadenipun dipun niati bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Seger sumyah sumrambah. Pripun raosipun Bapak Sadimin? Raose seger ning rada pesing sithik. Iya. Lah menika ingkang perlu dipun bahas. Seger nanging wonten pesing-pesingipun sithik. Ing mriki kawula badhe medharaken menggah rasa kala wau, mugi-mugi mawon rasa seger tumanduk wonten ing
penanganten Sarimbit sasampunipun gebyur wonten ing madyaning Beberan Agung mugi tansah pinaringan pagesangan ingkang seger, ingkang ayem, ingkang tentrem, ingkang gemah ripah lojinawi dipun lengkapi kalih rasa pesing menika pratandha enggal pinaringan momongan sejati. Mugi-mugi momongan sejati ing sak mangke nuwuhaken generasi muda ingkang soleh lan solehah. Nggih, sakniki Ibu Suwarni dipun tuwangaken Mas Sarjito. Monggo, bismillahirrahmanirrahim Ibu Suwarni. Dos pundi raosipun Bu Suwarni survei membuktikan manis. Nggih. Kula wau sampun matur wonten ngajeng bilih rasa menika kula mboten saged nentokaken. Pak Sadimin sanjang nek seger, Ibu Suwarni manis menika mboten salah. Arti napa makna saking rasa manis menika sedaya tumuju dhateng anak pinanganten Sarimbit. Mugi-mugi hanggenyo bangun wisma enggal saged pinaringan pagesangan ingkang manis ing ateges ingkang kecukup samudayanipun boten wonten kekiranganipun. Matur nuwun. Lah sak menika giliranipun saking Bapa Marno. Kadang besan ugi badhe ngicipi toya Zam-Zam toyanipun se-Indonesia nggih menika toya Perwitasari. Menika dipun. Monggo Pak Marno. Bismillahirrahmanirrahim. Pripun Pak Marno raosi toya Zam-Zamipun Indonesia. Wah nggih, Pak Marno menika nggadahi jawaban raosipun seger. Dados sedaya kala wau mboten sanes tumuju dhateng anak penganten Sarimbit anggenipun bangun bebrayan enggal. Mugi-mugi pikantuk pagesangan ingkang seger kados dene raosipun toya Perwitasari utawi air Zam-Zamnya Indonesia. Sakmenika Bu Ani monggo dipun raosaken. Monggo Bu Ani. Bismillahirrahmanirrahim. Pripun raosipun Bu Ani? Nggih. Dados Bu Ani mekaten ugi nggadahi jawabanipun raosipun manis utawi legi. Dados mengku pralambang bilih suatu harapan kepada pengantin berdua semoga di dalam mengarungi bahtera rumah tangga mendapatkan kehidupan yang manis seperti rasanya air kelapa atau air Zam-Zamnya Indonesia. Nggih, mekaten kala wau menggah hati coro sampun sawetawis wedal mekaten bubaan ingkang kasandang saking Bapa Sadimin Ibu Suwarni. Mugi Gusti Allah ngijabahi ngabulaken ingkang dados panunipun sageta sembodo ingkang jinangka jumbuh ingkang tansah ginayuh pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ungeling atur rawe-rawe rantas malang-malang putung acara bubaan kabul kersane Gusti Allah dipun sekseni para rawuh sedayanipun wonten ing dinten Akad Legi Surya kaping 17 Agustus warsa 2000 selangkung. Monggo ing salajengipun sareng-sareng nuwun wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi pawiwahan pahargyan ingkang sampun digelar saking keluarga ageng Bapa Sadimin Ibu Suwarni saged lumampah kanthi lancar boten manggih alangan setunggal punapa-punapa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Warduhannahum birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Hamdan syakirina hamdan aimin. Amin. Hamdan yuani wa huwa yukhafi masidah. Amin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jalin wa kawati sultanik.
Allahumma taqabbal wa asil tawabah ma akhorna minal Qur'anil azim wa ma halalna wa ma sabahna wa ma astaghfarna wa ma solena ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wasilatan wa rahmatan nasilatan wa barakatan samilatan. Allahumma gfirli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani syaira wali jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al akhya'i minhum lanwat innaka samiun qaribun mujib dawat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa afiyatan fil jasyatina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabilal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatal minanar wal afi indal hisab. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a baimakuma fil khair. Allahumma alif bainahuma kama alabta adama wa hawa wa alif bainahuma kama alabta baina sayyidina Ibrahim wa Sarah wa alif bainahuma kama alabta baina sayyidina Yusuf wa Sulaikha wa alif bainahuma kama alabta baina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sayyidina Khadijatul Kubra alif bainahuma alafta baina sayyidina wa Ali wa sayyidina Fatimah asyahra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alil lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma salamatan keluarga besar Bopo Sadimin adalah Ibu Suwarni. Allahumma salamatan keluarga besar Bapak Bopo Sukidi Saputro almarhum adalah Ibu Ani. Allahumma salamatan dateng sedaya ingkang tandang rewang. Allahumma salamatan dateng sedaya ingkang rawuh wonten pahargyan pawiwahan menika mugi tansah manggih kawilujengan selamat fidini wa dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakati bisirillahumul al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walabdolin amin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken menggah kirang langgungipun kawula tunsah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun saking kawula cekap billahi taufik wal hidayah usikum wa nafsihi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bini sepuh sesepuh semrabat sagunging para tamu kakung miwah putri kangge nurmatan. Mekaten adicara bubak kawah paripurna pratandha pahargyan paripurna kalajengangan hiburan. Sesarengan kula sakadang campur sari mulya laras saking Jalan Harimau Kota Makassar. Pimpinan Pak Ejuna. Makarya saran kalau sound system Putra Nada Audio diabadikan video syuting Tresno Studio, gambarnya cerah, harganya murah, pelayannya ramah. Langsung mawon hiburan, monggo Pak Desa Mati dintekne sik lagune. Oh iya sik, ngadeg kabeh 1 2 3 4 untuk memperingati 17 Agustus Indonesia Merdeka ke 80 tahun. 17 Agustus ya, ini sambil untuk kalangan kedua mempelai ini.
Jadi gampang dieling-eling rabiku nikahku tanggal 17 hari kemerdekaan ke-80. Merdeka. Merdeka kok melarat ya cah iki aku. Melarat ya mung MC-ne ya. Monggo jeng Kartini jeng Lina jeng Eka Sanjaya Lovers kong bokonge gede. Monggo untuk hitung-hitung ini memperingati ikut partisipasi dalam rangka kemerdekaan kita Indonesia. Oke, lagu 17 Agustus sudah disampaikan. Untuk kita para seniman ikut partisipasi dalam rangka mengisi kemerdekaan dengan cara nyanyi-nyanyi ini ya apa-apa. Selanjutnya monggo Pak Desa Madi. Ya, dilanjutkan lagunya tadi Kaselan Bubaan bersama Mulyo Laras, campur sari murah meriah legendaris lagi. 1.501 hari 1 malam. Penyanyi ini telu, panjake telu, MC ini siji. Panjerit tok. Oke. Angga ini tak julek grup Klaten sik dek bingung doman. Kaya kurang penyanyi ya, Bos. Sing dijelak-jeluk ora aku ae. Ben sik kaya tunggu jampi saya Pak De ya. Kudu penyanyi kon nyanyi to, Bang. Nah, iki sing arek ndang lunga Eka, duet sik karo Eka Genting. Iki jope kepadat iki langsung nang Bantaeng. Wah. Wuyung loro ning loro. Bang. 103 ya? 103. Oke, siap. Ya harga murah karena sepi job. Agak sepi ya, Bos. Kantok sing rame. Iki tamune Mas Ndi meneng ngantek susukan nganti ora amot.
Alhamdulillah. Cek. Cek cek. Cek. Sing seru. Cek cek. Guntur ya, kaget aku. Jangan
Dadaku Piye Pak Medi? Hai ngono to. Biarkan gua tak parane iki. Melaku, Kak. Melaku ya. Sabdo pandito ratu mung sliramu kadya ing
sik eco wong dereng nyanyi kok kondur nggih nderekaken sugeng tindak. Salajengipun ke Ujung Pandang Baru dulu. Seragen dulu nanti baru pindah ke Klaten lagi. Monggo Mas Pur Santika. Duet karo Kang Mas ya. Ben ra ketok suntrut ngono lho. Monggo Mas Pur. Oke, Kang Mas Marimin, Bunda Umi. Ireng manis. Jackson urut ya. Seragen Klaten Sukoharjo ngono. Mas Jenot Sugeng Rawuh ini Sukoharjo. Nah, terlebak lagunya apa Mas Jenot? Kowe nang omah delok YouTube. Oh, Mamang Putu. Oh, Mamang Bojo. Alhamdulillah nggih mugi sehat selalu Mas Jenot panjang umur, siap. Monggo duet karo Kang Mas. Oh, ndak. Jenglina. Ireng manis. Terima kasih Mas Jenot, tali AC-nya 1 juta. Mudah-mudahan berkah, rezeki saya kathah, iso munggah ning tanah suci Mekah, iso tuku sawah. Alhamdulillah. Suwe-suwe
kemutan ireng manise mung jalaran pepisahan dipaksa oma-oma mong tuane tresnaku ra bisa ilang margo kemutan ireng manise anu Pak MC kula mireng turene enten dulur kula saking Jawi monggo Mas Tukimun iya Mas Tukimun dek bengi rong bagian no Mas Tukimun monggo dasare suwe ra ketemu iki Mas Tukimun yang dari Kalimantan keluarga dari Jawa oke monggo angko baru ke teman-teman yang grup Among Tamu masih ada Pak Gianto ada Pak Medi disupport Mas Ri. Aduh ketoke mlakune Mas Ri ditunggu riyen. Monggo Pak Tukimun dari Kalimantan, keluarga dari Jawi juga. Oh nggih, saiki lagune grup Among Tamu dulu dari Mas Gianto. Sungai Sakdang. Pundi Mas Gianto? Monggo maju mriki. Maju dong, pilih nyawer apa pilih nyanyi dhewe? Syukur nyanyi dhewe ya nyawer itu paling bagus itu. Ya. Pak Gianto Ketua Karang Taruna. Jackson. Jum Kartini Jumeneng. Ya. Ganti lenggah rumiyin kesusu tak ganti monggo gladiwanoh teng Makassar Pak lenggah riyen Pak wong aduh ana sing ndada ya tak cepetke lho iki gelak memburu apa iki dinar kok ya Lintang Asmara danang nyambut gawe nang ya aja cemplon ae mesak niki arep pindah meneh lho.
Oke, matur suwun Kang Mas Gianto ya dari Sungai Sakdan. Telepok lho sak lagu 100 cah nek wong Klaten iku ndelmen saiki. Isin karo MC-ne. Monggo Pak Tukimon dari Kalimantan. Monggo Kang Mas ya. Jangan dendam. Mboten. Ketoke bar panen kelapa sawit iki. Ya oke. Ya nanti teman-teman dari grup Klaten kalau masih ada waktu kita panggil kembali. Oh, adol mangsan tiba beres yang penting cukup. Kula ya jagonge adol gabah kok, Pak. Sinten pilihanipun? Sekian lama yang harus kau nyatakan, sebaiknya kau pinggir dalam-dalam. Salah dan dosakah diri ini sehingga kau pergi dariku dan meninggalkanku. Kau sendiri yang menjadi sebabnya, luka hati ini semakin parah. Sekian
sama Mulia Laras. Juga Putra Nada. Sudah ku mencintaimu, luas sudah sabarku untukmu, namun kau acuh tak acuh selama ini kepada diriku. Aku korbankan untukmu, ku berjuang pertahankanmu, namun sedikit dirimu tak menghargai cintaku padamu. Yuk.
Jangan kau sesali, kini aku berpaling hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Nggih, matur suwun Bapak Tukimun saking Kalimantan, keluarga Jawi luar biasa. Ikut memeriahkan wonten pitelepon kadang kula kinasih Mas Sadimin. Oke, saiki kembali ke Klaten dulu dari Cokro Tulung, Mas Medi. Iki lunga ora tau mulih Pak Yanis, mantek ora ngerti negarane kono ki kelurahan terkaya di Indonesia. Ning penduduke ora tau mulih. Iki kok ngindit karo Eka, gumun aku. Embuh. Heeh, iya. Aja ora ngadeg to mau. Nek Iro Eka sajake kok kemeronggo. Aku mau aku ora ngadeg aku. Aku gak rene. Yo manis Mas Ri, sareng jeng Eka. Rasa suwe-suwe gek ganti liyane. Iya, heeh. Nawe ra tau nanggap blas. Memang kok. Mas. Wes ora usah ngomong ayo. Lah jare kon Ora joget.
Sri, Pak Sri. Tobat Yo. aku. Birah ya we. Puber ping 8. Oke, Pak Medi dari grup Klaten. Siapa Jenglina yang minta ayang-ayang tadi? Ya, monggo Mbak, mriki Mbak. Nanti baru Mas Dwi lagunya lagu Bugis Pitan Neng Ten Ribolo. Oke. Monggo Mbak. Oh, Jenglina meleh. Ya. Yo, ayang-ayang. Nanti baru Itan Neng Ten Ribolo dari Mas Dwi, putrane Pak Sugeng tentarane. Oke. Mbak sinten asmane? Baroh. Oh, monggo Mbak. Mbak Roh monggo Mbak. Ayo Tuh sini dewa-dewa ning asmara. Sini. Nah, yang punya Jackmania juga ada. Oh, ada bosku Jackmania tadi Ada juga. dong. Oke. Sudah ketemu. Ayang-ayang. Penting rasane ati kang nandang sengiting liya hanyawa aku kowe labuh katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni bakal pacopo yen turu kapisah Mas kowe sing tak sayang ra
Oke. Makasih. Terima kasih ayang-ayangnya. Sekarang Jeng Eka dulu. Lagunya Mas Dwi dulu baru Jackmania. Pak Dwi nyanyi ki Mbak mriki. Oh tidak Jeng Eka. Itaneng ten ribolo. Monggo nanti baru bosku dari Jackmania. Duet karo Bu Edewi lho bos mengke. Maka Jeng Eka dulu sebuah lagu Bugis yang telah digarap dengan teman-teman Mulyo Laras. Itaneng ten ribolo. Mas Yoga jangan kau biarkan istrimu sendiri di rumah ya. Itu maksud lagu.
Mas Dwi Itanang ten Ribolo sudah mudah-mudahan menghibur Bapak Ibu tamu undangan. Saiki sing jaga kotak diganti sik Delo Pak Degito. Mas Sugeng maju sik, Sugeng Klaten. Ya. Tugu Cawas Klaten. Lagune Mas Karjo Colet nanti mendem wedoan. Ya, nek wis mendem. Monggo Mas Sugeng. Gelo ora apa-apa gelo. Biasanya apa tadi dhisik kae? Ogur gelo ae. Biasane ninggal katresnan ya. Nangis sajroning atiku. Ayo bro, kowe ngadeg dhewe jeng Kartini Fitrianing Rum. Ayo. Pokoknya satu persatu bersama Mulya Laras.
bebasane mung katon-katon sliramu wae. Ojo lali paweliku, uga menakan mas janji-janjimu. Aku kang setya satuku, manteni nganti saelingmu. Ya. Matur suwun. Pripun Pak De Sugeng? Tambah, iki nek sugeng dobel telu. Iki sing sugeng nom sing kok sing sugeng tuwa keri. Engko karo sugeng bakso Dimas. Oke. Dintene sik kok. Engko Mas Gianto juga masih ada satu disimpan sik karo jaga kotak sik. Sugeng es baru sugeng tuwa. Kumburimu ya sugeng Pak Yanis. Jeneng Sugeng kok untilan. Oh, juragane monggo. Monggo, nyawer. Jalan iki
Oke, Mas Sugeng Klaten. Ndi Sugeng es mau? Ayo Mas Sugeng dulu dari Bakso Dimas, nanti baru Mbak Ersa mewakili temanten. Oh enggak mau, langsung saja kalau begitu Mbak Ersa sini dulu mewakili pengantennya dari grupnya penganten. Sini lagunya dulu Mbak Ersa ingin ditampilkan bersama Mulyo Laras Campur Sari. Sini mana Ersa? Sini Nduk. Monggo jeng Mbak Ersa lagunya opo? Kalah weton. Apa dihitung rebopan kemis paing minggu legi apa dihitung apa piye? Iya Mbak Ersa. Anis sini sama Ersa. Anis sini juga Anis. Aku krungu ya anak rabi. Sini Nduk Anis. Nah, karo Mbak Ersa. Karo mae nang Ersa karo mae. Yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jalo jare wong tuamu wetone ora gato sakno
dengan mamaknya weton ora gathuk, kalah weton. Engko nek anu golek jodoh ya diitung sing apik-apik, nek ketemu loro jodoh, ketemu telu kaya kuasa, ketemu lima rantas kuwi. Oke, selanjutnya Bapak Supadi, monggo beserta Ibu. Monggo Pak Padi dulu. Pundi lenggahipun? Waduh ada adoh mento bos. Oh nggih among tamu. Pripun? Pak Padi. Monggo majeng mriki riyen nderek ngregengaken wonten dalemipun kadang kinasih Mas Ndimen Ibu Suwarni. Sekalian duet kalih buke. Untuk bapak-bapak among tamu, ibu-ibu among tamu, kami persilakan foto-foto keluarga dulu. Dari among tamu kerukunan keluarga Klaten dan among tamu kerukunan keluarga Seragen, monggo foto-foto giliran. Pundi Pak Padi? Aduh men ketoke niki lenggahipun. Oh diganti kembali ke Klaten dulu, lagunya Mas Gianto Bence ditelaskan dulu, ini dari grup Kermil Opup Organisasi Perantauan Klaten. Monggo Mas Gianto ditelas kecek lagune, engko ndak aku ndek utang aku. Ya nanti masih banyak yang mau nyumbang lagu, masih ada Pak Supati sambil menunggu Renaning Penggalih ya. Monggo Mas Gianto dulu dari grup Karang Tengah Karang Taruna Klaten, nanti pindah ke Seragen. Rapopo bos, lo mau 100 mung siji rapate lega aku. Jane 103 ning loro wis dae marem Penggalih. Janglin monggo. Kakane ngati Mas. Mongke duet karo sapa mau? Nah iki sing bahe nol. Oh, iki neh. Oh Jenglina Puspitasari yang pakai baju merah delima. Enggak. Opin sepuh terus butak-butaknya aku toh bro. Waalaikumsalam. Diajari Mbak nggih. Nyatek, nyatek.
sepi. Pak Desa mati Pak Dewagya ki nyati. Mbok monggo mriki Pak Dewagya. Mbak Sawi, sini dong. Dewan bagus katresnanku raya pita rasane ngatiku ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisimu ya iya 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 Suwidu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Dopong ayu bebujatku Hati susah mau kangen sliramu bagus katresnanku ora pita rasane ngatiku awak longkrah ra bisa turu wewayanganmu ngreredo atiku ya Rina wengi tak ati-ati Hati susah nunggu kowe bali Rasa kangen ra bisa mari Amung sira kang bisa nambani lagi iki Tresno Studio iso hae. Aja semelang bagus Tresno iki ora bakal layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisimu Matur nuwun Pak. Nggih, matur suwun Mas Giyanto. Saking keluarga besar mewakili Klaten. Sepindah malih untuk bapak-bapak, ibu-ibu among tamu Klaten Sragen, kawula suwun foto-foto pangeston. Bapak among tamu nek ora duwe pasangan bisa pinjam penyanyi. Sing penting jangan dibawa pulang. Bu Sawi mriki riyen nyanyi mengke ndak lupa kula. Bangga Bu Sawi, mengke kula supen gelak kondur. Bu Sawi, monggo derek Mang Ayu Bagyo ngregengaken. Oh mengke, oh nggih. Tenggu mawon, sak lagu mangga jeng Eka tanggo sangu mulih nang Banteng sini duet sama saya dulu dengan sebuah lagu Lamunan. Ya kah, kowe lagu terakhir ini buatmu, saya kasihan. Tak kono tebrok emohe karepmu piye to? Sesuk tak jajane nang Raja Cobek Takalar kalau pulang. Tanya ini semua sudah kujajake ini. Nah itu kiriman saka Australia nanging. Pirang-pirang dina gak etuk kiriman kok. Lin. Ben entuk ke Hongkong aku yo mbok tilap.
Lah kowe ra melok kok. Ra melok apane wong ning mburimu ngono. Oh, ya lupa ndak saya telepon ya Lin ya kaya. Apa? Wong loro ki senengane nilap. Tansah nganteni setyon rejang telenging ati angen-angen tumlawung suwung ing wengi sepi tansah angranti teka mudo yayi Mas Tugirin lamunan dong. Ayo Mbak Sumi. Samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mung sliramu sayang cahayane bulan kang sumunar abyar ing tawang yekti sliramu kang dadi lamunan lamunan Ceng Eka. Iya Pak. Ayo Mbak Sumi. Wong ayu ake nyedang onge kepragaku sirna noloro bronto ing atiku amarga kabedhong wewayangmu ing pikirku ayo bekat tresnamu do sayangku samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mung sliramu sayang cahayane bulan kang sumunar abyar ing tawang yekti sliramu kang dadi lamunan yekti sliramu kang dadi lamunan. Seka ndak diutang lagune Mas Tugirin karo Jeng Sumi tambal ban langsung kayak ngasar ya. Oh foto dulu mangga. Ayo tambal ban dari Mas Tugirin baru sholat asar nanti dilanjutkan kembali setelah sholat asar. Oke.
wedok. Wedok yo. Barangkali Mas Tugirin mau nyanyi sini monggo. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan. Golek pangan duwe sing halal. Asal cukup kanggo sandang lan pangan. Asik. Tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit sing halal asal cukup kanggo sandang lan pangan. Jedor, dor ana ban pecah. Wah iki rezekiku tambah. Jedor, dor ban pecah maneh. Seesuk rezeki ketambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Asik. Iki aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan. Golek pangan duit sing halal. Asal cukup kanggo sandang lan pangan. Juminten. Asik. Iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit sing halal asal cukup kanggo sandang lan pangan. Matur suwun permintaan dari Mas Tugirin. Pak Siata, Pak sinten iki wau? Oh, lah wau dipanggih suwe men iki wau to. Oh, nggih nembe daharan mengke bar ngasar disambung melih. Nun nggih Bapak Ibu, para pinisepuh tamu undangan. Wekdal sampun salat asar, pramila hiburan kula sigeg sawetawis. Sabibaripun salat asar samangke kalajengaken malih sesarengan kula sakadang mulya laras.
Sepindah malih untuk keluarga besar dari Bapak Sadimin, Ibu Suwarni ingkang dereng foto-foto pangeston. Kawula semanggaaken. Ibu-ibu among tamu, bapak-bapak among tamu, Klaten Seragen silakan. Karang Tengah, Karang Taruna untuk foto-foto keluarga. Nuwun. Nyane kesusu wae. Ya iya. Cek ngempot sisan. Iya ya. Iki sini emas 10 gram, emas batangan 20 gram.
Nggih para bini sepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Kados sampun paripurna salat asar. Pramila ing mriki kula sakadang campur sari mulya laras di ruang VIP dalam menikmati wedang galak. Monggo Mas Udin. Nggih. Bola-bola teko njaluk apa tadi ada minta lagu seneng bojone wong barang. Kang Doli, ini pengalaman ya nene iki. Monggo Mas Udin mewakili teman-teman dari Goa dan dari teman-teman dari ruang VIP yang sementara menikmati wedang galak. Kang Doli, nuruti panyuwunan saking dulur-dulur Ngawi. Monggo, Lur, yang ada di meja VIP merapat. Oh teman-teman dari Ngawi ya. Aku yang di besan Ngawi Mas. Oh bedekan. Monggo Jeng Lina. Mantuku ya wong Ngawi. Aku dhisik nang Ngawi Lin, soboku ya nang terminal Gendingan. Kang Doli wis Surabaya wis diberantas karo Bu Irmawati. Irmawati. Tak parani ana kaji jarene wis pindah bali. Ake-ake tak tututi arene wis ning Kalisari. Kang Doli ayo pasukan Ngawi merapat. Ayo Mas Tugirin. ATM-nya rasa mbok depi. Pancen
kuning lokalisasi. Keton kok gak pati-pati. Wis rumangsa jalari. Kepiye wae tak goleki. Ning ra ngerti nang ngendi. Spesial juga untuk Bapak Wawan Budi Santoso, sarjana ekonomi yang punya percetakan supaya Sentosa. Ono koji pindah doli Jare wis ning Kalisari. Yo guyangan baben lan bayanan kabeh wis tak lajahi. Oh running kirim mapanmu ono ngendi. Masih bersama Tambur Saria Mulyo Laras. Jika Mas Tegirin.
mumpung anu Mas Udin jenengan tetep nyanyi lagune Mas Tugirin nyawer karepmu ora karepmu ren raisin sik sumi-sumi sik heeh let solet engko Mas Karjo milih dhewe lagu heeh apa neh oh tambal balik telepok ngono engko bojone wong Mas sinten oh dari grup Ngawi semua dengan teman-teman nanti tresno bojone wong ning sumi-sumi sik sumi-sumi pancen ayu rondo desa sumi-sumi Sukoharjo tek tak joget ya iki MC Koplak padha karo Jolegong iki ya Jom Kartini asik tambal balik kok penutupan kowe pancen ayu yen kowe guyu nyenengke atiku sigar jambe yen tak sawang tambah ayune mbak aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe wis ana rong minggu tak simpen ana jero dodoko sumi-sumi pancen ayu kembang desa saka Sukoharjo sumi-sumi pancen ayu rondo desa pancen ayu Sukoharjo kembang desa asli Sukoharjo sumi-sumi pancen ayu awani sumpah sikilku ketiban watu kowe pancen tresno ati isih ragu-ragu yen pancen tresno tetepaman marang wong tuaku yo mulya laras ayo Mas Sangsak Dek aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe wis ana rong minggu tak simpen ana jero dadaku tak simpen ana jero dadaku sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Sukoharjo sumi-sumi pancen ayu sumpah
pancen ayu kembang desa asli Sukoharjo sumi-sumi pancen ayu wani sumpah sikil tu ketiban waktu Udin, ini dari grup Ngawi dintekne sik. Lagune Mas Sugeng Tresna bojone wong. Nanti baru Mas Wawan. Kalau untuk keluarga Ujung Pandang Baru Pontiku sampai Jalan Sunu, kalau hari ini tidak dapat, besok kembali di sana bersama Kalista ya. MC-nya juga koplak, juga kocelok. Ya. Hahaha Mas Sotik ya. Oke. Tresno bojone wong dari Mas Sugeng dari grup Ngawi. Iki Sido Laju. Heeh. Iki ya daerah kono ki daerah Wedang Galak. Ayo Mas Sugeng. Belengnya nanti belengnya. Yen eleng nalika semono kowe teko arep ngomong apa nangisor lampune bangjo ajebul kowe kok wis duwe mbok anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji kaget tenan atiku iki jebul kowe durung rapi resmi kowe wani ngucap janji kaget tenan atiku iki
dari grup Ngawi diwakili Mas Sudin ya. Saiki Pak Wawan sih, nanti ada Pak Limin. Pak Limin sebenarnya juga sih Lek ya Lek, engko tak jeluk. Aku MC paling adil, yang penting satu lagu roto. Monggo Mas Wawan. Engko nek bar Arab ganti seragenan Mas Ipung. Iki yo grup seragenan, yo grup Arab, grup Korea. Ya. Oke ya. Mas Sugeng guys ya. Ojo dek Korea terus. Lambi anyar sing ning jero lemariku. Pasang-sang mau kemana? Angin bojo anyar sing mbok pamer kene aku. Neng apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar neng ngarepku. Bojone wong dipamerno iki. Suripku teles kebes netes elo ning dadaku. Iyo masih bersama Mulyo Laras. Sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku. Dudu wangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe lali nglarani wong kaya aku. Neng apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Sekali lagi citra janji tegane kowe ngapusi nganti sprene suwene aku ngenteni nangis batinku ngerantes uripku teles kebes netes elo ning dadaku. Neng apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Terima kasih, matur nuwun. Oke ya bosku Mas Wawan.
Nyawer Mas. Iya, sebenarnya saya itu malu menerima saweran Mas. Malu saya, malu menolak. Ya. Saiki tuh dulu saya urutkan satu persatu. Mas Min dulu, sini dulu Mas Min. Ya, ini Mas Limin. Iki Mas, ya. Aku jane teman sedulur ramah. Iki lali napa lagune? Aja manut Udin. Lali janjine. Kak, kamu itu Mas Den suka lho, Tika, lagumu kok bojo loro to? Mau diar kowe nek bojo loro kok. Mas Limin dulu, Mas Limin. Milih dhewe Mas. Aja terpengaruh karo Udin. Asoy. Iya, wis diapalke Mas Udin ya. Garwane wong liya neno. Napa Mas Men? Garwane wong liya. Garwane wong liya padha karo iki arep sugeng wong Ngawi iki. Padha Mas. Heeh, seneng bojone wong liya, alias selingkuh kuwi. Lah apa diganti? Bar kuwi engko Pri sapa Supri? Agus Rendase kuwi anak bejole gok iki ya. Engko tak kai kesempatan dulu lagu. Yeah. Ayo Mas Limin dulu. Gampang nanti bersama Mulya Laras. Sampai tenggelamnya matahari baru saya tutup. Apa Mas Limin? Garwane wong liya. Garwane wong Kartini Fitri-Ningrum alias Ebro. Minangkani pamundhut saking Pak Karjo Solet. Iya lagune Mbak Solet iki. Mas Kendul. Saya tampilkan berpasangan dengan Jengkartini Fitri-Ningrum. Ini penyanyi paling mahal di Sulawesi Selatan. Siap. Yang penting ngerti dewe. Iya. Sholat kuwi lho kata melarat gara-gara iki. Pokok MC kuwi. Ning opo sliramu teko. Ninggal aku. Kaya hatiku keronto-ronto Gustiku losyuwun ngapura Mulya Laras.
iki mau porang isare batang kita utawa aku Andri kari jalan Andi dituntroka anjoni kana kelong keling Jawa kodong jadi ineke segang Mas Sadimen ki pamupurang ki nikana kelong Jawa ki iye ning apa sliramu teka tinggal aku kaya tanpa dosa atiku keronto-ronto duketiku lo nyuwun ngapura Pripun Pak sampun Oke Pak Simin terima kasih saiki ana bejo legok cah aku ya iki jane anu Mas Cemplon modelnya yang ganteng bagus kok sutris ya macak kere wi Bilang apa? sini dulu matur sembah nuwun. Mas Pri lagunya apa ya Hah? Katresnan Sejati ya. Maju pokoknya Mas Otek kasih tahu teman-teman di sini ya kalau kurang ini tidak cukup besok pindah di besan iki MC loro padha koplake ngono ae. Nuwun sewu tak jaluk sitone. Apa? Iki Pak Karjo iki kedanan. Kula nyuwun lagu kedanan setunggal malih nggih. Sik. Lho memang nek Karjo salat kuwi kedan karo rondo golek ra etuk-etuk kok. Ayo Mas Pri sik. Ya anak bejo legok. Oke. Selamat sore semua. Ayo Mbak Nina.
ojo sira selongso aku teko gendong tresno lelangen asmara gawe sewu rasa nambahi ati kuciwa duit tak tompo wis gampang. Ora cukup sampai jam 5, teko jam 09. Iki sih rada pekok ora masalah. Iki saya lagune Mbak anu sih, lagune lali janjine sih. Iki kalunge gede bojone rada minder iki. Heeh, nek digetak wedokane judek kuwi. Heeh, engko lali janjine babraske ngundang anak iki tak tekel. Gandeng tak ndum ora cukup. Tak labone kaseno laras. Mulya laras. Bro, ngadeg, Bro. Lali janjine sih. Baru bablaske ngundang anak. Ya, nek kurang sesuk pindah ke besane ya. Sesuk MC-ne Kalista Jolegok. Ya padha. Yo ngadeg kabeh jeung Lina. Iki jane saingan berat saya itu Jolegok Kalista itu. Saingan berat saya itu. Cuma tak santet orang mempan wonge. Ya sak waras, ya sak ora. Anak buahnya itu mula maca kere wi. Metu ra nggo duit. Ayo lali janjine. Engko jam 5 bar. Sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawang Mangun nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Ayo SMS rambeleki asik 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 sing ora gelo bacot dandan Pak Kartini lagi teko hae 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 Mbak Lina jan dulurku wedok Mas Pur iku bubur jan tenan jo ngono kuwi jan jos ayo jan-jane kuwi ning endi nang gone pas dimen Mbak kelagetmu
Mas Tukimun, Mbak Sugiem, Mas Parno, ndang rene Selakbar atau Kalimantan lho. Sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawang Mangu nganti lisir srengenge ana kene aku nunggu kowe Saripataku ikat teki pun aero kelong sinampe ku sare kesempatan ki. To jenga mana kelong Makassar. Bro gojok ya. Masih bersama Mulyo Laras. Anteka bagi Saripat Tangki ribu ke panggung ke barangkali eroke kelong-kelong masih seri lagu magi. Oh teh magi. Kimo pora paleter. Lombok kita terima kasih kurineke. Ayo, Pri. Kose prisik to cah gampang ya. Ngudang anak saya sing bayar. Oh iya ngudang anak sing bayar. Oh, aku digetak karo Karjo Solet iki. Anu MC ku ndang disikrehne sik. Yo ngudang anak. Engko agek Mas Pri. Mas Dimin, Ibu Suwarni ke sini. Ngudang anak. Tak duntang duntak duntang, tak duntang duntang duntak. Eh. Ibu para saripataku nih. Iya. Saripatan kuping. Kasih turun ini ada main tuh. Enggak usah pakai mic. Yo. Make sekrene sih. Yo. Anak lanang, anak dewe, anak wedok dewe, anak
Pak Sadimin ngundang anak sudah. Sekarang Mas Pri, ayo lagumu apa Anda? Iki yang bagus, wong ganteng neng macak kere. Iya. Lagunya apa sini? Ya, oke. Ayang-ayang, ayo Jenglina. Yo ben to Kak, kowe meneng ae butuh kowe joget melangsingkan dirimu. Heeh, supaya ebrok kaya Kartini kuwi lho. Du dewa-dewa ning asmara. Oke. Monggo, Mas Pri. Oke sayangku. Penting rasane ati kan nanda sengiting lia hanya wan aku kowe lapo katresnan Pas wong ayu tak jaluk ojo seleh Mas Hen. tresnan Mas Hen, monggo mriki. Tresno iki akeh pacoban. arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ora diakoni Senajan donya ra bisa nampa bakal tak
dari Kanjeng Mami, grup ibu-ibu. Mas Lan pripun informasi? Masih bisa lanjut? Oh bisa. Ini bosku dari belakang sampai 5:30. Oh 1. Oh iya. Bu, ditajukune Bu aku timbang moh aku. Kanggo tuku rokok. Nggih, monggo Kang Mas Parlanku, Mas. Iya, keluarga besar dari sini ki bawa porang isare batangku di. Iya, nikana yang asing antu niak peraturan. Oh iya. Begini Bapak Ibu, teman-teman Jawa yang di Pontiku khususnya, karena besok pindah ke keluarga besan, maka hari ini terima kasih kita hentikan hiburan bersama Mulyo Laras. Bila ada kekurangan, minta maaf yang sebesar-besarnya. Akhirus salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.